Sampun demikian blabar kawat Muntoro Segoro. Ih, menika mbawa ingkang jagit. Ih, coba dipun awe iki mau. Eh, lho, panjenengan sinten? Kula sekabat Muntoro Segoro. Menapa kagungan kewajiban wonten ing blabar kawat? Leres. Sak sinten ingkang badhe ngayati peperangan adon-adon menika kula ingkang kewajiban ngaturi wuninga won ngersanipun. Putut Jonggo Kesumo. Kulo ing badhe ngebeti Sayumbur. Oh, niki panjenengan nalindro saking pundi? Kulo nalindro saking Lesan Kulo. Asma Prabu Surati. Niki menawi kulo nalindro saking negari Kalenggapura. Kalenggapati jejuluk kulo. Oh, sampun cetha sedaya anggen kulo nampi keparenga kulo badhe ngayati ngaturi wuninga dhateng ingkang badhe mengsah panjenengan. Oh, ih, wonten kula wonten mriki. Sarana gong beri menika. Ih, ih. Ih. Nah, menika upek sampun kaping menika Gusti rawuh. Lagi, kui nabu gong beri tengoro aku kudu rawuh ning blabar. Les, opo no rojo kang bakal leboni Sayemburi. Wonten, wis kok pundi dipriksa. Sampun, menika nalindro kekalih ingkang rawuh. Ih, kulo kulo ini, pating lepeti Sayembur. Panjenengan nalindro saking pundi sampun? Kulo saking Lesan Puro, jejulukipun Prabu Surati. Dan ingkang setunggal, kulo saking negari Kalenggapura. Prabu Kalenggapati jejuluk kula. Dari Prabu Kalenggapati saha Prabu sinten jenenge? Surat. Surati. Ih. Pernataning pertapan Muntoro Segoro senajan mbok menyan sampun priksa nanging kula kepingin ngaping kali. Ih, kados ngendi? Kados ngendi? Sok sinten iki mawon iki badhe ngersakaken mundhut garwa dateng kadang kula. Yayi Dewi Indang Setyawati. Seranani pun kedah aben katiasan ruyin kalian. Oh, iya. Namun meniko mawi pepejak menopo mboten. Boten. Wonten ing peperangan meniko mangki sampun ngantos wonten Rajapati. Ih, kula sampun mireng pawartos. Milo kula sampun cetawis jimat lan kemat. Pramila menawi estunipun panjenengan rumas miris menawi ningali dedeg piyadeg kula, mbok sampun dipun cabaraken kimau. Walah ngaten. Kula caos ningun ngersa panjenengan. Ih, kados menika. Sampun kathah raja ing ngayunaken dhateng kadang kula Setyawati nanging setunggal kimawon dening wonten ingkang saged ngasoraken katigdayan. Menika rak sanes kula. Dening anak kula panjenengan sampun ngantos ngino sebab dereng nate abenajeng kaliyan kula. Tah, ngaten kimawon. Sagedipun cobi menapa nalindro saking Lisan Pura langkung rumiyin, menapa saking Kalenggapura kulo rumi tadi monggo kulo rumi kulo rumi ngantos ngantos lari di kamar lah no ngantos ini tasih kulo tenggu yen pancen yen tasih badhe ngetingalaken jimat kemaco kasekten panjenengan tasih kulo caosi wekdal sampun sampun sak menika gantos kulo gantos kulo narindra saking ngenawi kalian kulo ketanggur pajak monggo sampun sumadiyo ing dipun cobi monggo kulo dipun wiwiti oh ngati atos yo yo yo
dados pundi? Rumaos kawon kula. Sampun. Yen sampun rumaos kawon. Sampun. Yen pancen rumaos kawon. Monggo kula atur kundur wonten kari penjaning karingkuk. Nggih, kula sampun nyuwun pangapunten. Nyuwun pamitten, nyuwun pamit kepareng, kepareng. Sekabat pun jauh Nalindro loro wis padha kalah peperangan musuh marang. Keparengno kula lajeng matur ngersanipun kudur. Heeh. Saklebetipun panjenengan Pancakara kula nampi dawuh dhateng ingkang Rama piyang timbali. Oh iya iya. Mung sak mongso-mongso raja kang bakal ngayun aku teng lebere Sambara kuwi ngaturna aku mat. Dadi sedina lenggang dadi. Diku Sang Prabu tak sawang suwanan dino iki pepak para Narapraja anggone padha suwan ora ana sing kutangake paswangan iki noninji gawe gumbiraning penggalihku Patih Kala Mambang iki padha kanthi karaharjan ngadhep muleng ngersakku Patih berkah sobang istu dalem ingkang sinuwun. Suwan kulo kali sing sambi kulo pangabekti kunjuk sinuwun. Yo, tak tompong pengestu kuai genti tampan. Sak kelangkung angin kulo mundi. Mungkin datus no cicimat angin kulo swito nin keraton meloyok sumo sinuwun. Lan aku mundut priso bate. Bab katentreman nin keraton maloyok ke sumo kepiye. Sang Prabu mboten perlu kuwato sing penggalih. Kawan tenaning projo toto titi tentrem gemah ripah roh jinawi. Kawulo ketinggalan gini pun yang kuyung ateking projo maloyo kesumus. Syukur yen kaya mangkun we Patih Kala Mambang. Nengi. Tumenggung kala jenggi. Wonten tau diwaju. Aku mundut. Esot matan ning kabeh para prajurit kepiye? Nuninggi berkahipun boten wonten ingkang nglirwaken tau. Namung kula ngunjaken pangabekti unjuk sak ngandhaping peputusan. Iya, ndak tompo pangestu kuwe tampan ono. Kula jenggi. Sak angin kula mundi. Iya. Kula yakso. Wonten dawuh, wonten dawuh. Iki prajurit iki renyah temen heh hature. Nani ye, badhe paring dawuh menapa Sang Prabu? Ajake kok kalegan atimu pementas nemu kowe. boten Sang Prabu, boten. Yo. Heh, piye? Hanggon ngerahake kang padha jaga. Boten wonten ing sami ngerwaken dawuh. Sedaya ngestu padha dawuh dalem. Mbok menawi badhe utusan sawanci-wanci sampun sumadiya
Ya, syukur, syukur. Aliye. Haliman kowe batik kula mampang. Wonten rawuh paniku, Sinuwun. Pisuwanan dina iki ana bab kang wigati. Kang arep ndak mundhutake preso marang kowe batik kula mampang. Sedaya kawontenan projo mulya kesemu sampun kula aturaken. Wonten penggalian menapa malih, Sinuwun. Ora ana liya bab setane Rama Prabu Meru Supat. Hawe ngono. Pirang-pirang dino penggalih mung tansah bingung. Awe kagubel saka kadang-kadangku telu widoto widati widaningsih. Menggalih menapa kadang paduka siun? Nyuwun preso setane Rama Prabu Meru Supat moi. Apa ya pancen seda wis tekan titi wanci kapundhut ngersaning Bathara? Apa ya pancen kena fitnaning mungsuhe Rama Prabu? Lepat nyun sih papunten dalem Sinuwun. Mesinipun ingkang abdi ajrih badhe munjuk wonten ngreso dalem ingkang Sinuwun. Ora perlu wedi patih kula mambang aku sing mundhut trisa maturo kang cetho yen pancen kowe ngerti. Mbok menawi atur kula mangke ndadosaken dukaning penggalih kula ajrih sanget Sinuwun. Ora patih kula mambang. Yang panceng bener-bener aturmu malah ndadekake gembiraning penggalih lan leganing penggalih. Saestunipun Sinuwun. Iya kepiye? Pepunden paduka iki. Sang Prabu Meru Supat setanipun boten dumugi titi wancinipun. Lah, sebab seto. Wonten tiyang ingkang wani nyedani dhateng Prabu Meru Supat Sinuwun. Disedani wong? Nari. Apa wong klebu mung si Rama Prabu? Nani nyi. Nyur sapa pawongan sing wani nyedani Rama Prabu Meru Supat Mambang? Punten dalem sewu Sinuwun. Iya. Ingkang wani nyedani Sang Prabu Meru Supat inggih Prabu Angling Darma ingkang jumeneng wonten ing Kraton Malopati Sinuwun. Prabu Angling Darma? Wah, keparatane wae. Perkarane opo perkarane? Rama Paduka semanten badhe remen kaliyan ibunipun Prabu Angling Darma, Dewi Pramesti. Nanging dipun alang-alangi dening Prabu Angling Darma. Lan dipun setani dening Prabu Angling Darma Sinuwun. Ateh kula mampah. Dawuh pangandika. Wis setho. Aku wis preso sing nyedani Rama Prabu. Nani. Aku ora trimo bate kula mampang. Aku kepengin maos mateni Prabu Angling Darma. Mulo dino iki aku kusan marang kowe bate kula mampang. Iriten prajurit karo kesemu. Teko menyang Kraton Malopati bate nono. Prabu Angling Darma. Sendiko dawuh.
Patih Haryo Suksoro. Kulo simun. Ingsun mundut unjuk aturiro. Kadyo paran purukadang lan sentanan ingsun. Kang dino iki ngadep oning pendopo malowo pati. Ngesto akan dawuh timbalan dalem ingkang sinuwun. Tinten meniko, poro nayoko, bupati miwak sentono dalem. Sampun pepak sowan ingarso dalem sinuwun. Iya. Kanti mangkunu dadi aki bombonging penggali ingsun. Moro siro prayu gak nungguniru ngadep onung ngersan ingsun. Ngesto akan dawuh timbalan dalem sinuwun. Wijonarko, kulo sinuwun. Siro kanti basuki ngadep piro nungersan ingsun. Pengestu dalem kalis ing sambikolo, amung sungkeming pabekti kunjuk sandap sampean dalem sinuwun. Ingsun tompo, pangestu ingsun wae siro tampan. Sangat kulo pundi sinuwun. Prayu gak nungguniru ngadep onung ngersan ingsun. Taliki. Handayani ngerat, wonten dawuh sinuwun. Kadyo paran. Nom-noman ing malopati kang dadi rereaniro. Parmunjuk lepat nuwun sih pangapunten dalem sinuwun. Handayani ngeratiyo. Sedaya para nem-neman ingkang dados andhahan kula. Sedaya mboten wonten ingkang sami nglirwakaken dawuh timbalan dalem. Lan sedaya sami ngestu padha anggenipun nindakaken jejibahan menika sinuwun. Mboten kesupen kula nyaosaken sungkeming pangabekti kunjuk sinuwun. Handayani ngrat pangabekti niru ingsun tampa. Mung pangestu ingsun wae sira tampani. Sanget pamundi kula sinuwun. Patih Haryo Suksoro. Kula sinuwun. Ingsun sawang ing semu sira sajak bakal darbe atur onung ngersani ingsun. Lan ingsun ustedhak oning pendopo malopati. Moro sira ingsun keparengaki apa kang dadi oruditaning penggalih hiro. Kepareng abdi dalem munjuk ing arsa dalem. Nanging saderengipun lepat nyuwun sih pangapunten dalem sinuwun. Sampun dangu kula ngantu-antu dawuh timbalan dalem ingkang mekaten. Sak menika sawekal sana. Inggih menika sampeyan dalem priksa. Sisaing manah mboten wonten sanesis sinuwun. Kejawi namung anggen kula sampun tumpang sok nindakaken jejibahan dawuh timbalan dalem. Mongko warangkaning negari kedah ngesuwi sedaya nayaka dalem. Menawi warangka sampun tumpang sok badhe kados pundi lumampahing parentah miwah tata tentrem kerta raharjaning negari ingkang menika sinten kula keparenga dinten menika ngunduraken empok lampet kepatihan manah teksih kecunggah nanging badan sampun boten kiyat sinten Haryo Suksoro. Kulo ingsun wis ngraita mesti perkara iku nggonira bakal munjuk ana ngersani isu nanging dadekno wurubaniro gumlaring jagat agung malawapati nganti saiki keniringan dening para kadang-kadang raja ing mancanegara akeh kang padha ngaup akeh kang padha mari kelono ngersani isu awit seko darmo bektiniro ingsun prikso siro sepuh raga niro. Nanging penemu niro. Kekarpan niro. Pindane satrio kang isih mudu. Sadyano mangkono Suksoro. Tenane ingsun wis minto nung saring betoro kang akaryo jagat. Sopo misuk. Kang pantes ngenteni kelengga niro jumeneng patih oning malopati. Nanging. Jawoto. Durung paring keterangan kang cetha amung adapur pralampita kang wis ingsun tampa besok kalamun ana utut kang mijil saking pertapan yaiku kang menang bakal gumanti pepatih oning praja malopati.
Suksoro kula sinuwun. Damar mancung sicing pedhi si aturi ana ngersani ingsun. Nun, iki ana cara kok kang adep ana ngersani ingsun. Rayu gak. Sendika sing. Handayani ngrat kula sinuwun. Moro sira piji tamu kang lagi rawuh ning Praja Malopati. Nun inggih sinuwun. Mangke to isana. Heh, wonten dawuh pamandiku. Panjenengan nebet wonten kraton Malopati mboten cecolo. Mboten perlu menapa lan nama sampeyan sinten. Heh, kula Patih, kula Mambang saking kraton Melaya Kesumu badhe suwan wonten ing ngersanipun Prabu Angling Darmo. Nun inggih, kula aturi nyekecaken rumiyin. Sinuwun, andayaning ngrat menika Patih Kala Mambang saking kraton Melaya Kesumu. Oh iya. Patih Kala Mambang. Hei, kula wonten dawuh pandhika. Sira Patih Melaya Kesumu. Nggih, panjenengan sinten? Ingsun Prabang Lingdar. Hei, kleresan sanget nyuwun. Apa karepira sowan ana ngersani ingsun? Sowan kula ing kraton Malopati dipunutus dening pepunden kula Prabu Kulawardhati. Iya. Kinen nyuwun pejaipun Prabu Angling Darmo. Panjenengan wani nyidani Prabu Meruspanmu ramanipun Prabu Kulawardhati. Ingsun ora tedhe ngaling-aling metu njoba. Hei, bareng. Hei, to. Aku Ijonar. Ijonarku. Ayi dalem. Wo Prabu Angling Darmo. Aja jalung Angling Darmo kudu mati sekodan. Minggat sekomongan kene ora. Mulai pecah silam. Kelah sembah Prabu Angling kowe patih karo mambang kowe. Sopo kowe? Aku andoyo ning rat. Andoyo ning rat. Yo. Eh, apane karo Prabu Angling Darmo? Aku kadangi. Eh. Ojo kowe sing maju metuake aku e. Prabu Angling Darmo kon maju ning arep rimo, rimo e. Lakon ning yen wis habis mati e. Eh, kakon mati ning rat. Yo. Mati. Soramu kowe kadang-kadang ku padha. Eh, opo abamu Prabu Angling Darmo? Opo? Ayo manut nak padene karepe lang dingono aku Prabu Angling Darmo dene ngati. Heh. Ayo bareng ora semangat. Dimas Wijonarko lan Handayaning Kret. Loh sinten kowe? Kena coba ning Bathara Guna ing sun jumeneng ratu ning Praja Malopati. Kang iku Dimas, tutupen tori ning Praja Malopati ing sun bakal jengkar nugas raga namur lampah. Tak ngara apa sebabe Prabu Kulawardhati ngancam marang sedak. Dan iki wis tak kendhawuh wis. Ayo sowang-sowangan Dimas. Dan iki wis. Ayo Dimas.
dereng konangan kok niki. Konangan ki apa kowe iki? Mangke nek konangan para winasis kula saged joget ngeten iki mesti terus dipendhet. Dipendhet piye? Pendhet mlebet teng nggon kesenian niku. Njur ngopo kowe wae ra wangun nek jumukke? Lho, penyang dereng preso kula. Awakmu ya. Kang ngono ki apa? Mboten nggen apa, nggon luwes. Aning nek dienggo kae apa? Nggon pasamuan. Yeah. Kae sing do bekso ki apik-apik ngono kok awake kowe mbembeng ngono. Ha niki dereng dibongkok kok. Coba makin iki kula kencengne. Isa apa? Kene tak ewangi ngentengke kene. Nek tak gerete kene. Wah, anyat niki jan mateni nek niki. Ha piye? Mang kirin, mang delok, saking rika, pripun kula. Enggak, ngisor kuwi kurang cilek. Dijiot ke? Sikile dijajar ke? Iya, iya. Oh, mboten mawon. Tapi ya. Anggere sikile dijajar ke, malah abot dhuwur ngoten. Muyak bayik malah. Aku seneng gak nyawang kowe iki. Wong kok iso kaya ngono ki mau mane piye ta ya? Aku lho nggih mboten ngertos wong niki simbok kok riyen. Aku ngerti kowe ya wis kaya ngono kuwi ya, Lek. Nggih, niku simbok riyen mbuh kula dipakani napa niku kok saged njur ageng sak menten iki. Mulane bapa kayen karo kowe jan remen banget ya. Aku lho menika dereng lair men sampun suwita wonten ngertian pun kang bapa. Weh, lek suwita we piye wong urung lair kok suwita. Lho, kula tesih wonten kandutanipun ibu. Menika. Nggih. Ha ibu rumiyin nggih ngabdi kok. Oh, ah ta. Ha nggih. Kowe kowe iki ya duwe ibu ta? Gadah ibu gadah. Rama. Eh, Ramamu? Rama bar. Aku kowe bapak iki kowe Rama. Rama. Ha Rama piye? Ha iya Rama bapakku. Kok saja Rama Bargawa. Kowe iki Rama Bargawa. Rama kula menika rumiyin urang kok dalem. Weh. Urang kok dalem ki leng ngendi kok bapa kae patih. Patih. Heeh. Aku iki patih ngendi? Ngastina. Iki on ditakoni tenan kok. Estu bapak kula rumiyin rombongan Ringgitian. Oh, melu joget. Ah, dapukanipun patih ngastina. Sengkuni. Sengkuni. Nggih, lajeng dilalahipun semrep ibu kula lajeng keperanan. Lajeng mundut garwa ibu kula. Suwita wonten ngersanipun kang bapa. Nek ibumu mbiyen wong endi? Iye wong alam donya. Ditakoni iki omahe. Lah nggih, namung Magersari iki. Oh, ya Magersari nggone bapa begawan kuwi to? Nggih, lajeng bapak kula ra ingkang anu menika menapa dateng menapa neneka ngaten. Oh, neneka. Nggih, dados lajeng dados bebaunipun kang bapa. Pak, ibu mbiyen ya kaya kowe-kowe. Bo, mboten. Tapi ya. Ayu malih. Kowe iki ora komanan ayu to. Mas sampun dipun telasen ibu kula. Lho kowe kok kaya ngono nek ibumu mbiyen ayu. Ha kula turun bapak, bapak kula sengkuni to. Mila ra di jewewek. Wis siram wis. Mbak, aku mengko. Sendange pas bening kinclong-kinclong. Wis kula adus riyen nggih. Tenang kok mobal nek kowe. Lah panjenengan siram rumiyin, dulu aku tak nguceki niko. Nek nguceki ya pinggir wae kene. Ha iya ning klo celupane sikek apa ya. Aku tak dolan rono ya. Wonten pundi? Kono kae. Wonten oh nggih, penyang rono-rono ning menika gumbul kathah anu lho Ndara. Heeh. Lalu anu menika menapa? Wonten ning nama gremet niko lho. Kegremet. Luwing. Iya aku nek karo luwing wedi aku. Nggih sampun panjenengan Riku, kula Riki. Rasido, karo kowe wae. Nggih, nggo, ning alon-alon nek ana luwing kula mesti. Apa? Apa le? Wong ora. Mama, kula. Lho, layune nang ndi macan kae mau, eh? Terus aku kurang mau wekong dikau nyegat kok malah nunjang-nunjang melayu kok yang kau tuh sardu loh emangnya yang lopon tuh biasa sendiri kok loh, rak yoseng mulat gini, jemparin ku pernah no? Kok kai asuk mesti ini pun ada tentang lo kai, kai sudah sudah bis, tak jemparingi tak jemparingi mati gue Thank you.
tuno kan lho. Macane teko meh kan. Meh mrene. Iya to iki lho. Lho kok macane pun kok mrene kok njur ping turu iki ngapa macane? Ditok iki kok niku pingkang panjenengan iki njur ben gloso macan. Oh wonten jemparinge. Oh iya. Wala niki gogoran. Aduh gogoran niki. Aduh. Ah niki. Gogoran ngadeg. Duduk karo. Niku. Endi ora? Wes iki jimringis. Wong nek entek untune. Macan ya macan, niku njok nyek-nyek. Wong ketelok dadi nyek-nyek. Waduh. Sinten kono niki? Wah, semono kok nyingkirke iki nek ora diantru wis ora. Eh, kuwi macan aku kuwi. Wah. Di aku. Oh niki Budi yang tak rani anake. Ngotos kowe iki nekat wae. Sapa ya iki mau ya? Mboten mangertos. Ora ngerti-ngerti kok nggih. Wi macane kuwi. Penyambat rene. Ora popo. Mriki to. Iki to. Sing mana sapa ya? Kok malah sendi-sendi penyang niku ora popo. Ora popo sendi-sendi napa to penyang niku? Uwit. Uwit wae. Uwit kok empuk. Ara. Ya ora popo nek nggon kae nggon godhong-godhong kae. Nek wah wah. Oh nggih, nggih. Heeh, rada mepet. Lha, uwit iki anget. Mane disendene kaya ngono ki sip ya le. Nek grenengan ki wite anget. Muka awake dhek anggere muni anget yo diseruput te. Karang wit pas daten. Ndara iki ta. Le, kok wite kok ngene kok ya ngene. Le, syukur. Le, syukur. Apa ditolongi? Mboten. Le, iki piye? Le, syukur. Aku digara to. Ma, aku ndredeg iki wit apa-apa ta iki? Wit. Wit. Tuwa iki apa? Wit sinanden urip ngoten niku. Aku arep mengo ora wangi. Ampun mengo. Aku ditolongi. Macan. Iki juga macan iki piye to? Ngetep. Sine kok mau nang kono iki wis kamu iki. Syukur. Yo, kuwi mah ora gelem kondo. Jeneng aduh jiwit penyang kok jeneng kok isin tak aku ora piye aku mau wong penyang sing salah kok jiwit aku lho diwas mau tak cekel ora apa kok aku ora apa anu nyen ngapunten nggih wong mboten ngerti nek wong lho ora apa wong aku disendeni ya wis gelem ora apa kok mboten napa-napa ning ndi karo apa iki tak sendenane ora apa-apa ya aduh iki kok malah bengong aku itu kok kayak macan wae kok kabeh do bathi kono disendeni sing apik adikku disendeni bungkuk anggamen aku tanpa ono sing ngendeni masang-masang ya tanpa malah mingkar-mingkar Mas tak sendeni ya Mas Mbok mbok gelem lho sendeni Mas semono nyendeni ya malah ra ketak awakku padha kadisto awakmu iki mau padha mlayu-mlayu napa cahayu Lek, mbok kowes sing kandha, Lek. Wong sing ditakoni panjenengan kok aku. Sing tak pundhu dipriksa ki seliramu jari, Aku isin kok. Lek isin dingklok. Dingklok piye kok apa kandhan ki ra ngingetke. Temen disawatke. Lek, kethok disawatke. Nggih. Tapi ya kuwi ketok dingklok ning ngematke. Aku aja sera-sera. Aduh, iki kok cekiki awal. Oh, disandani kok. Ya wis to yen padha isin. Apa ana keparengmu yen aku nyuwun priksa sapa sesilihmu, Cahayu? Jenengku lho. Heeh. Endang Setyowati. Sapa? Endang Setyowati. Oh. Sing kawentar kuwi to. Nggih, mengarep nggih. Walah, entek ta. Kok kawentar napa mboten? Aku wis mireng kabar jare Nguntara Segara ana adon-adon ngrebut Kang Sesilendang Setyowati. Niku akal-akale kakang kula kok mingan. Ya wis ra dadi ngopo ning. Jenengan kok kaya dudu wong riki ta? Iya aku anu kok saka Pertapan. Oh nggih. Padha nggih. Yeah. Kula nggih saka Pertapan. Pertapan pundi? Wah, aduh banget. Saka papan kene. Lek munine saka Pertapan. Aku putut jonggo lelono. Putut jonggo lelono. Iki sekabatku sak kloron iki. Oh, gone wis sekabat wah kusi. Aku cantrek. Cantrek sapa? Ana loka. Kowe tak gandrung kok. Kowe cantrek jana loka. Nek iki sing endel-endel
semanggi to iki wani-wani lek arep nek tak sawang polatane iki sajake kok dudu bangsane dhewe sajake peranakan heeh aku gembel kok ngawur wae Setyawati kula ndak kandhani napa senajan aku jejering putut putut sinten wau nika Jonggolelono Jonggolelono nanging aku iki tenane isih jin nggih mboten apa-apa malah kok ijen mongko mangke riyen kancane loro niku sing tak karepe ijen aku kuwi durung mengku sawijining ngene oh nggih mboten apa-apa ta lumrah nanging sakwise aku adu arep karo kowe kok aku rumangsa kecolong to atiku sing nyolong sinten mbuh mana ra tau deg-degan kok saiki deg-deg lek mbok dewangi goleki sing nyolong kuwi lek ayo sapa iki ha iki tangane dawa iki ha iki mesti nyolong iki anggere tangane dawa iki mesti nyolong iki urung karuan kok nyolong apa ayo tanganmu dawa kuwi dawa ndi aku iki semono ora nek go sarep kok iki kok nyolong sing ngampun colong artane pinten mbok kuwi mau lemu niku kuwi sapa wong aku ora kelangan duit ora kelangan barang ha niku wau ning aku kelangan ati piye tak kowe kersane iki oh karepe piye ngono ta la iya ta kowe iki kok malah ngeguyu piye ta entuke kaya ngono guyune nyai raja Setyawati kula kowe sing nyolong atiku to eh mboten kok kula wiwit wau teng mriki mboten apa-apa kok sampean sing teko ngriki to ayo ngaku wae iki tunggone cantrike lho nyolong ya nyolong ngono kok ditum kok ditum pripun ta mulane atiku sing wis kok colong iki tak tempuhke marang kowe. Tambah nono atiku. Le nambani pripun? Ayo kowe urip bebarengan karo aku. Pripun? Urip bebarengan karo aku. Wah, enggak niku nggih mangke riyen. Apike niku nggih nganggo dipikir ngoten. Wong agek ketemu pisan kok. Le mikir we kepiye to kok ndadak nganggo angel-angel. Angger aku gelem, kowe yo gelem, rampung. Ya, pripun ta nggih apike nggih. Piye? Arep kula bingung ngene. Wah, ndah tenan ya sendang kene iki. Karo ki mau dereng napa-napa sing sisa. Banyune kinclong-kinclong kaya pasuryanmu bening. Jenengan ki ngalem. Kae to. Napa nggih? Lah kaya banyu niku. Ilining banyu ing sendang kae kemricik sumringah. Kaya sumringah ing ngatin. Iki mangkake. Tak cilet isa. Wis kok njerjiwit wong jarene ora gelem kok njerjiwit. Jeneng ngalem banget. Dan iki kowe iki kepengin jiwit ya jiwit ning aja kaya ngene iki. Wong kok ditekuk-tekuk kok ngene. Karo sapa kuwi? Karo sapa? Kae adimu kae. Ngisin-ngisin ning wong tuwa kok. Kuwi ora jiwit jan brakot kuwi mah. Gupaki tengel. Apa bujaning mana ingwang apa jeneng manah ingwang nggih yo wati tentrem banget kaya sumiliring angin ning mangsa ketiga adem rasane atiku kula bareng ketemu jenengan nggih kaya niku seje nggih karo adat sopan tenang Bu menca kula iki niki beten enten sing apik kaya jenengan asun suwon kelemo andi ko sing gelem sinten oh nggih nek niku yo apike jane dipikir lho nggih nek tenanan barengan ya yeah.
Barengan urip cekti karo aku Setyawati. Pripun nggih? Ati kula niku dadine kok mandeg mangke. Ajeng nemtokke. Ngoten ning nggih rada abot. Nek muni ora ki piye ngoten kok dadi bingung. Mamangun prayat kang suci. Nggih kaya mulane bapak begawan iki nggih ngoten nek mamun prayat nggih prayat kang suci kaya kandhane jenengan iku. Sing teto ijo ngono supaya lega rasane atiku. Arep kula nggih ajeng muni ya ngoten ning wedi niku. Setya apa pegawan aku tresno tentang marang kuwi Setyawati. Mboten sak niki ah. Piye to karep iki kok piye nang sono pitakonku. Mboten Setyawati. Wela jagat wasisaning Bathara. Aman. Kula lho. Melati ku ribet tenan. Kegodha dening Setyawati kang endah sulistring warna kaya ngono. Ya. Lah nang wis tetho. Keterangan Setyawati yang putrane gawan Manik Sutra Nguntara Segoro. Ayo ditututi. Monggo monggo semono lanjut dangon monggo. Wong dereng tepi. Thank you.
wangsulana Jangka Kusuma. Pitakonku ki aja malah kowe ming digegrek wae. Njur karepmu kepriye? Kowe nganakke adon-adon akeh raja sing padha nglamar. Hah? Ayo, wangsulana karepmu kepriye, Jangka? Menapa kula rumiyin dening matur wonten ngersanipun Bapa Manik Sutra. Perkawisipun kula ngawontenaken adon-adon menika neng boten klentu kula rumiyin sampun nate matur wonten ngersanipun Bapa Manik Sutra. Ngaten, Bu. Piye? Anggen kula ngawontenaken adon-adon sok sinten iki badhe ngayunaken dhateng adhi kula Endang Setyawati. Kedah aben katiasan kalian kula. Menika angkai manah kula supados tiyang benjang ingkang mengku dhateng Setyawati menika sakmboten-botenipun tiyang ingkang sakti. Sakmboten-botenipun ngungkuli kasakten kula apa? Oh, Jangka Kusuma, Jangka Kusuma. Yen ngono kowe arep pamer. Pamer nggonku aweh kawruh. Banjur nek ora ana sing kelakon ngalahake kowe, apa seneng? Nek adi Setyawati ki wadat ora palakrama ya. Ya. Bapa menika malah lajeng klentu. Tosipun Bapa rumiyin paring pangandika menawi tiyang sekti menika wonten ing sekelangkung sekti mati. Kula menika sepisan panjenengan kepingin nyobi kados menapa kawruh ing sampun dipun paringaken dening Bapa dhateng kula. Kaping kalihipun menapa yen wonten mboten wonten tiyang ing sekelangkung sekti ngelangkuhi kasetin kulau menikot apa? Wah, pinter. Pinter wangsulamu ke Jangka Kusuma. Ya, ya, ano apa melayu-melayu? Melayu-melayu kok ano apa? Ano apa, Setiwan? Jena, kok kowe mau kok ngeterke ragelam? Kok ngeterke? Lah kok njur mau ning kono ana wong. Lho adate kowe iki nek ning sendang rak ya karo lekmu to. Lah nek adate aku mau rak wis kandha iku ora adate kok. Aku ora ana apa ana. Mau ana piyayi kakung. Ana piyayi kakung terus. Ana lanang. Lah iya wong lanang ki napa? Bapa aku mau diganggu. Wis ta, kowe iki kok ya nganti kaya ora ngerti aten-ateni kakangmu, eh? Setyawati. Apa? Ada orang pria yang wanui ganggu gawe marang kowe lho? Mau marang ganggu aku. Malah mbok menawa wangi reme mesti. Tenan lho. Oh, berarti kok ndang iki adikku. Ayo. Ora pedendang-pedendang ngono kene. Bapak kuwi wangi aku tak mlebu kok. Wong kok pun toto niku. Ya, kene to kene. Nuwun. Monggo, monggo, monggo. Monggo, Nak, monggo, monggo. Iji. Ayo, Jangka Kusuma kene. Jur iki tetep piyate ora sepuro. Petutu, petutu. Petentang, petentang. Ayo kene, mriku kene. Kajengipun lha ibadi. Lho, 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 lho. Pamer wonten ing pertapan. Lho, ngarepe wong tuwa jare. Monggo, monggo, Nak. Iji. Monggo, monggo. Jenengan saking pundi, Nak? Kula saking pertapan yang tepi saking papan mriki. Ngaten Bapa malih-malih menapa? Nama jenengan? Kula Putut Jangga Lelana. Oh, Putut Jangga. Kersanipun? Iya, badhe matur menapa leres Endang Setyawati menika ingkang putra. Nggih, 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 nggih. Kala wau kepanggih dhateng Sendang. Rening kula menika ketujuh prana dhateng piyambakipun. Nggih. Niat kula badhe kula pundhut garwa. Lah sak menika kula matur menapa wonten parengipun menawi kula pundhut garwa ingkang putra Endang Setyawati menika. Ngaten nggih. Panjenengan pirsa menika anak kula pun Jangka Kusuma. Oh, menika ingkang putra Jangka Kusuma. Menika sedherekipun sepuh Setyawati. Ditepungake wayah aku Putut Jangga Lelana Jangka Kusuma. Yo, aku Jangka Kusuma. Ngangaten, Nak. Menika sampun dados menapa kajengipun Jangka Kusuma menawi panjenengan saged ngawonaken Jangka Kusuma kelampahan boyong pun Setyawati. Oh, ngaten to iki, Jangka Kusuma. Apa Jangka Lelana? Ana ngendi blabar kakang kok sedekake aku kang bakal nyoba. Sakniki sering pertapan terus segera tunggu. Aku sampun kok kula nyuwun pamit.
kulit Jangga Kesumo. Jangga Lelon. Apa? Iwit aku diwaduli adik Windang Setiawati yang kue wani kurang ajar nung sak pinggiring sendang adik kue semuntap. Ya. Aku pingin adu arep marang kue. Dicoba kue karaku Jangga Kesumo. Lu kena panjen. Ya. Karu pake. Hei, itu. Ayo. Apa? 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 Jonggolon. Apa? Sekti tenan. Lah apa dudu Jonggolon ora bisa ngembali kadigdayan kowe? Wah, pisan iki aku leh tanding temenan. Nanging ojo anggap yen aku kalah perang marang kuwi. Yo, karepmu piye? Jonggolon. Apa? Apa kang katon nang ngarepmu? Ayo sawangan nang tanding ora iki Jonggolon. Ngungasake nggone dadi putraning pendhita kang cedhik salin wujud dadi gandarwa kaya ngono gidro-gidro nang arepku yo tak kembali wujud opo aku. Salin wujud dadi gandarwa Jonggolono bisa nandingi dek salin wujud dadi macan. Wah yo Jonggolono tututan aku eh opo kang katon nang aku iki eh Jonggolono ayo bang salinan wela jagat pangsaning Bathara yo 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 ngoglengake kasekten tenan. Mau dadi gandarwa tak kembali aku dadi sardulo. Saiki dadi taksaka kang akak kaya ngono. Oh, tak kembali kowe. Salin wujud dadi naga. Oh, kowe ngetokake kadigdayanmu. Lepasake jemparing. Iya. Jonggolono. Sepisan ciki. Yen pancen kowe bisa bisa nani kadigdayanmu. Ayo, Jonggolono. Tandi ora pas tempe ae. Jadi geni kan mengalat-alat kaya ngono. Sekti tenan bocah iki. Ning isin aku yen ora bisa ngalahke kowe Jonggo Kesumo. Tak kelong banyu kowe. Dadi geni Jonggolono atau aki katik tehani salin wujud dadi banyu usono aku ora bakal bisa nandi katik tehani. Ah, opo penisti yo iki jodone adik Windang Setiawati
Jonggo Kesumo. Golek wong aku yen pancen kuwi sepi. Jonggo lu ndak gedhe pagi. Ora katon ono ngarepku. Yen aku butuh mateni kowe mati, aku ono mburimu kok. Aduh. Ayo. Jonggo lono. Katon aja bingung marang aku. Aku ono ngarepmu. Aduh. Kowe ono ngarepku. Aku ono kiwamu. Ojo bingung marang aku. Ayo Jonggo lono. Yen pancen kuwi tegel mateni marang aku, paten nono aku. Jonggo Kesumo. Aku aja kok anggap mung sawijining putut lumrah bae. Nanging dadekno sumurupmu. Yen satenani, aku Ratu Agung ing Malawapati, aku Prabu Angling Darmo. Oh. Oh Prabu Angling Darmo. Banjur ndi prok ngaras padha nang ngersak. Piye karepmu Jonggo Kesumo? Pepunden kula mau Prabu. Menapa panjenengan pangling dateng kula? Lho kok pepunden nyebut pepunden marang aku? Sopo to satenane kuwi-kuwi? Inggih. Satemenipun kula menika ing abdi Batik Madrim Sang Prabu. Batik Madrim. Oh, silakan Mas. Ora ngira babar pisan Kakang Madrim. Yen aku bisa ketemu karo sliramu ana ing pertapan Nguntoro Segoro. Awit eling-elingen nggonku pisah karo kuwi nalika geger ing Mamenang Kediri. Aku karo kuwi arep panik karo Prabu Meruspatmu kang gunjak marang Ibu Dewi Pramesti. Aku lan kowe digetak dening Prabu Merusupatmu. Wiwit seprono nganti saiki pepisahan, dadi kowe mapan ning pertapan Nguntoro Segoro Kakang Madrim. Lampan menika kula tasih kemutan sanget. Pengajaping manah kula. Namung binjang menapa kula saged pinanggih kalian panjenengan pepundin kula. Dening saestu, yen namung panjenengan ingkang saged mupu sayembara kula. Ingkang menika sinuwun. Monggo panjenengan kula dherekaken rawuh wonten ing pertapan Nguntoro Segoro pepanggihan kalian Bapa Manik Sutra. Ngono to sing dadi kersamu. Ya, ya ayo. Ayo monggo sinuwun. Ora perlu gedhe kaya ngono. Kapan kae dodolanan kae piye taun ini kae kaya dewasis-wasis ya
kene sak ngono kae. Oh, kae gugur gunung jenenge. Heeh ta. Kene, kene. Mlaku mepet-mepet kaya ngono ya. Anggo mlaku mepet-mepet. Kaya kae, ayo wong men krungu ki. Ngono kira apa nek ngono? Kaya muni. Kene, kene. Hae padundhuman apa ngono lho. Kuwi wong jaluk. Lah iya. Ngono ta anu njuk nyadong nyadong. Aku kaya pengen penak ban kono kuwi ta. Kowe ngerti apa kan? Aku kira ngerti japalane sak ngerti. Lah ya ming sok krungune kaya penak ngono ya. Kabeh gendhing nek dirupoko utawa digarap pancen yo kepenak. Heeh ta. Ayo nyatane padane gendhing sepele. Apa padane? Wiwit aku urung lahir ngantek saiki iki ya isih kerep krungu. Utawa kuwi. Utawa. Ayo ta. Utawa kae. Nek kuwi gendhing kuwi utawa. Ayo utawa kita arek nang kae jebul ya malah. Wis aku ya kerep krungu ngendi-endi njur sluku-sluku bathok. Iya ta? Ayo iki balene ngono utawa kuwi utuke nyok. Nah, ayo. Anjuk uwuke kuwi. Aku ora ngerti ta sejarah utawa kuwi. Ha iya. Utawa kuwi nggambarke wong lanang karo wong wadon. Ngono. Utuk kuwi lanang, uwuk kuwi wedok. Ngono njur. Lanang wedok padha kumpul njur dadi utuk. Ngono. Dadi nek ana jagongan wong lanang karo wong wedok kaya wae ana utuk uwuk. Nah, ana utuk uwuk nek wedok kabeh uwuk uwuk ngono lho. Iya, matan to. Gaduk-gaduk ke. Lah temen, ya meng iki awak dikrak ngrumangsani nek nang pondokan. Ya iya. Wong kena goni nggo lemek dedeng kok ana ngene kate nggo apa? Piye? Kowe ngarep regone karo nggo apa? Kowe kira ora ngrasake awake dhewe. Ngerti ta aku iki pisah karo kula warga wis pirang sasi. Kesuwen lho iki, kaya ora gutuk karo lek ngragati. Aja ra genah kowe aja ra genah. Lho ngono. Iki nang gone sapa? Iki nang percapan lho. Mula kuwi dadi kira ya meng golek penglipur ngono lho. Tadi aku nyingkir ke hatiku, aku kelingan aku kue ngono karuan bojomu ya wis dadi. Kula nuwun. Weh, gini kok ana utuk-utuk. Gila, mek ketekan uwuk, ya wis iki ana rong utuk ketekan sak uwuk iki ya. Ah semono ki uwuk banget ku semono. Terus iki kowe dikeki sak uwuk iki ya. Rantak. Seminggu wis mblenger kowe nek lumrah kowe. Mangga menika pun unjuk. Injih matur nuwun uwuk. Ah cintawane kaya mengkono tok lho kene iki tanpa nganggo. Kowe kok nyegati dalan. Kok nyegati wong papane kene. Lenggah ingkang sekeca menika unjukanipun. Injih. Monggo ingkang setunggal menika. Injih, injih, injih. Injih. Lajeng anu pun ten dalan sewu nggih. Injih. Kula badhe ngenalaken. Senajan wingenipun menika sampun pinanggih wonten anu sendang ini rak gereng tepangan. Inggih. Ah menika panjenengan pun tilar wonten mriki minangka kangge sarana tamu. Inggih. Ha nderek nepangaken. Panjenengan sinten? Kula Lingsang Geni. Panjenengan. Inggih. Takon bapa mboten? Bapa kados pundi? Panjenengan Lingsang Geni menika rak nyek takon bapa? Nora Lingsang Geni apa? Menika mung jeneng. Oh, mulane kok Lingsang Geni kok nyengkuwek banget. Nyengkuwek ki malah gampang cekel-cekelane. Penyang Lingsang Geni. Lingsang Geni. Lingsang Geni. Lingsang Geni. Ha iya ningkang setunggal menika. Nah, kula namine Awon kok kemah ndak sampeyan mayoki. Mboten, Awon menika rak namung kangge pengajeng-ajeng panjenengan. Ning yen nama menika kangge tetenger kok. Ning ampun mangkoyoki. Mboten. Nami kula Siswanto. Wo, Siswanto. Bedek kowe sak dirungi. Ha memper iki wis anggene awor Siswanto iki. Iki panitia karo pemain nggih ya wis becik iki. Siswanto. Siswanto. Lajeng panjenengan sinten lho, Wuk? Yen mundhut prisa sesilih kula. Kula menika Yayu. Waduh. Wae, asmono to Yayu. Ya kowe wis wani jeneng Siswanto kok. Loh, kae Yayu semono kok njur ngesiki ta. Anggaran semono sih. Kula Yayu dek kapan? Penan Yayu. Inji. Oh. Sampun dangu anggenipun Yayu. Inji, makere miyen nggih. Inji. Kula ngawet lambi sik. Bareng ngawet gusine ya kados kolu malah. Kok ngawet merucut wae untune entek ngene kok ngawet rek kan. Kula Yayu. Yayu. Nyang oleh sanggen. Inji. Oh, lah panjenengan tindak saking dusun panjenengan. Inji. Menika menapa mboten pun ajeng-ajeng kalian ingkang putra. Kula menika dereng beranak. Waduh,
Lah wong apik-apik cek kaya ora. Lah ya men kok petukan Jayu iki tak gedhek tenan kok nek petukan Jayu lah aku janjen liyane Jayu ya. Dereng beranak kula. Oh, tesih. Lamban. Rumiyin mah kula dipun tari kalian Rama kalian ibu menika dipun badhe pun dawuhaken. Ning kula tidak mau. Lajeng kula dipun jempalani. Kula lajeng kendran saking griya mlebet wonten alas Wanawangsa. Lajeng pinanggih beliau menika. Milenggeng saking menika. Yen purun panjenengan badhe kula bun-bun ninjang. Adik kula grimis-grimisaken. Kados pundi kok meledat-meledat. Kula aturi dangu-dangu pembicaraan kula. Dangu-dangu ajrih kula. Piye ta, Kang? Kowe ya gelem karo kaya ngono kuwi. Ayo, aku anggere dicerai mengkorok, anggere dicerai mengkorok. Sajake entas angrem kok. Kok angrem, ayo mek idep-idep kula cegah lek ngono piye. Kenapa jenengan menika nglamar apa arep ucapan? Nggih. Menawi panjenengan saged ngerasakan menapa ingkang dados perentuling wah jiwangku. Dadi awakmu kuwi sing perentul lho. Menika medal saking mudun. Jan malah ngedeg-degi. Lah kok ngandhak awake sing perentul? Sing pengunuk nang atiku iki tak ngono. Oh ngaten. Nggih. Sampun dadosaken ing penggali. Mudar ora kok. Krung swara iki. Wah, iki sir kandhi sajake. Menawiyata. Menawiyata iki apa? Angkara nguntule wis ra ana kok. Iya. Sing ku madal ku ra ana lambene kangge ngomong ki murucat-murucut. Yen paduka tetep badhe anglajengaken panglamar menika. Kuwi lha tenan nek iki. Sir kandhi. Andadosaken uninga bilih kula sampun kawengku dening priya ingkang dados telenging panah kula. Adik kuwi wis diwengku karo priya. Kula nuwun inggih. Kok priya sing gawe kursi njur kuwi diwengku arep nggo gawangan opo? Tegesipun kula sampun dipun pek dening tiang jalan. Oh, Kang, iki wis ora sik ngepek. Tur anak kula sawek 16. Anakmu wis 16. Aku ngomong anak kualon ya berani. Wah, Bu Ani ya mentor ya awake subur kaya ngono kuwi. Anake 16. 16. Wah, niat yuyu ya ben sak. Wong menggegujang. Nggih, ora apa-apa ya. Weh, lah wong tamu niku nek mboten disubur. Nek ora kerasan. Monggo. Monggo. Iki ndak mlebet lho, malah karandar. Monggo, monggo. Iki malah do ning kene to. Inggih. Putut Jonggolono nggih njenengan. Iya iya aku Putut Jonggolono. Oh nggih kula Yayu. Aja kok kandhake sapa-sapa. Amin Yayu kowe. Weh, kowe ora ngerti kok. Pripun? Putut ndekku kuwi nek nggih karo Yayu ngonce wae kandhane kok. Wis krungu Yayu. Wah, tenan mulo kowe iki Yayu iki. Gua iki wae. Krungu jeneng Yayu kok sajake kaya ngiyip. Ngono. Kuwi wis pertahanke ya yuk paman kula kene tak punduti preso kene iye kowe ya seneng to karo kowe ya seneng remen tegese iki ya kaya dene aku ngayunake ndang Setyawati kowe dening pondok teng glenik kaya ngono kuwi to iki kok pondok sing tenan kene ditamu sanane nek pancen iya ki ya engko sisan nggonku matur nang ngersane sang begawan manik sutra mawi keparengipun Sang Putut kados mekoten. Piye kowe Yayu? Kowe gelem Yayu iki aku ora? Wong kula niku wis duwe bojo kanggen. Niku sampun gadah simah lho nek uwis. Nggih. Aja kok godho. Nggih menawa godho mendelik-mendelik. Iya to, kok sembrono temen kowe godho. Saman sampun mirang-mirang iki to. Saman mau melerok napa mendelik. Niku mboten mendelik niku. Sampe tak kandhani tenan malah Ane ya kewirangan jagang aku. Amripatmu serana telapok ane. Wah, rekane arep tanggung lirik wis ngidul bablas ora tekan-tekan e, Pak Jur. Kok sajaipun tadi bingaing pengganti. Wong wis rampung nggonku mleboni sayembara ning blabar kawat. Oh, inggih. Malah kler salah Jur. Yen kundur nderekaken suken.
Lho kok kundur kepiye iki durung rampung. Lho tentunipun penyarak kawon kalian momongan kula. Wah, momongan kula no ampuh saestu. Tinatah mendat dina romenter. Lampuh ki nek ora do arep karo aku. Lho. Yen ado arep karo aku sing arep dienggo ampuh wae ya apa to, eh? Lho saged mencolo putra, mencolo putri. Ajur-ajer. Nak kandhani. Kowe aja kaget aja sedih. Yen momonganmu Putra Jangga Kesuma wis kalah dening aku. Kalah. Iya. Ya, kowe iki nang umuk. Piye nek ngono iki? Piye? Nek kalah iki wis. Kok dinaren ya adate ra tau kalah lho. Momonganmu kawus. Mestine aku iki mau dirit sowan nang ngersani sang Begawan Manik Sutra. Iya. Ning sajake sang Begawan durung kersa nampa lagi sesuci. Oh, mekaten. Aku mampir nang pondok nggoleki sekabatku sak kloro iki. Menika kula rimat sampun mirujeng sedaya. Iya, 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 aku nedha nrimo karo kowe, gini kok becik temen kowe karo rewangku to. Iji, wong kula pun dawuh kalian sang Begawan. Kula hormat. Paman, kula kene. Nggih. Ayo padha bebarengan sowan nang ngersane sang Begawan Manik. Semoga. Oh, nggih, monggo kula derekaken. Sama gimana? Lah, oke. Nggih, nggih. Anggep kok. Aku nek ngrasakake kakangmu Jangga Kesuma kira. Wah, kemelap wae aku kowe. Ngrasakake piye to bapake? Lho. Lah kowe wadul karo aku njur kakangmu kaya ngono kae to, eh? Ya ben ora apa-apa. Ya sak mestine ngono wong adine diganggu wong ya nesu. Nek ra muntap ya kebanget. Tamu jenenge. Ora, ling ganggu kepiye? Ana ing sendang kepiye? Ha isin to bapak wong ning gone wong akeh kok ngira kandha muni arep pak ngono. Aku kisen wong aku duwe omah. Mau kok ditarik terus wae. Bola-bali. Aku le arep kandha njur piye? Ora, aku kandha disenangi bapak. Njur piye? Ah tak tinggal mari, Bu. Ning anu bapak, yeah, yeah. Ya ini ki bagus ya. Tentam kuning kaya yang jane ngono atiku ki ya piye ning wedi nang bapak nah iki ki katamu koyo wis seneng aku. Sepisan iki aku kuwirangan tenan, Sti. Oh, ngidik wirangan kowe wek kok kuwirangan. Lah wae kakang Putra Jangga Kesuma iki nek ning kene wae sapa wani aku ya, Bapa? Iya, iya. Iya yen mung sak kiwa tengening pertapan iki wis ora ana sing wani marang. Lah, hakae ratu-ratu saka ngendi-endi wae ya kalah ngono kok karo kowe. Aku ya gumun jare. Nanging ngene iki. Aku nonton poladane kakangmu ki kok. Iya to? Beda karo nek mentas peperangan karo para raja kae. Wong ming kesel kok kuwi mesti. Kesel yo kakang. Payus ngono kuwi. Ngaten, Popo. Kepiye? Lan kuwi Setiwati. Piye? Sepisan menika kula pancen pikantuk tanding saestu. Piye? Kae yo sekti to ketoke kaya ngono kae. Ampuh banget jan. Kita emang menang kok ngono kan? Ya, sekabing kabisanku wis tak tok kaki nanging iso kalah musuh dhewe. Lajeng anu, Bapa. Saestunipun Putut Jangga Lelana menika didi putut kok, Bapa. Lho. Inji. Oh iya, namung ngaken-aken ning saknyatanipun didi putut. Agemewe kaya ngono ya mesti mung putut. Iya, anjur sapa? Menika saestunipun Nalin During Malopati, mau Prabu Angling Darmo. Prabu Angling Darmo.
punten. Inggi. Pun. Apa aku neng burimu wae? Heh? Aku neng burimu wae. Sampun-sampun kok lajeng beda klen adatipun menika kados pundi? Monggo lenggah ingkang prayogi, Bapa. Wah. Kula menika sareng sampun ngertos tetanipun yen sampeyan dalem menika ingkang sinuwuning melawa pati. Sampun bloko to Kakang Madrim menika. Inggih, inggih. Menika rak Kakang Madrim didi jenggo kesumo sak tenani. Inggih, mila ngaten. Inggih. Dening Madrim sampun bloko walih menapa pancen tenanipun kula nutagung ing Malopati Prabu Anglingdarma. Inggih, inggih. Inggih. Namung ngaten sipun. Kados pundi Bapak Begawan? Kula badhe nyuwun keterangan saestunipun dos pundi menapa mila inggih Madrim niko sampun kawon. Injih, injih. Madrim sampun kawon dening kula. Malah perkawis Madrim anggenipun mapan wonten ing pertapan Nguntoro Segoro. Sekedhik sampun matur dhateng kula. Kula nedha nrimah sangat dhateng panjenengan ingkang sampun purun momong Madrim wiwit alit ngantos diwasa kados ngaten. Inggih, dipun. Nger Setyawati. Apa, Bapak? Gila. Kowe krungu dhewe ya. Yen iki ingkang sinuwun Prabu Anglingdarma. Aku ya ora ngira. Mongko janjine kakangmu saiki wis kelakon kalah. Hancur piye? Ah tegese kowe kudu ayo mau kae sing tok. Hayo aku manut kok. Heeh. Injih ngaten Bapa. Mbok menawi ingkang Putrendang Setyawati sampun dipun paringi priksa malah kelersan. Sak menika badhe kula boyong pisan sarengan kalian Kakang Madrim. Awit dadosna ing kuninga. Inggih. Eyangipun Kakang Batik Madrim, iki pepatih kula ing Malopati, Hari Suksoro saestu ngajeng-ajeng timbulipun Kakang Batik Madrim. Oh, nggih. Inggih. Inggih, kula namung jumurung sumangga. Sumangga sinuwun. Yen ngaten kula sak menika nyuwun pamit. Saiki ya, Bapak. Iya, iya, iya. Ayo Madrim kuwi nyuwun apa kabar sane wong kula. Monggo pegawan kuwi nyuwun tambang tulis. Kula badhe nekaken. Ah, pangandikan. Ayo Setyawati. Roto maju kiri, sobat. Nari, nari. Eh, kalau jengki maju. Nari, iku di bayi. Sak mentorong gonku ngarep-arep dari Patih Pulau Mambang. Awit. Penggalihku. Ora bisa sinayutan meneh kepingin. Midanget atur pelaburamu. Kowe ndak utus. Mateni Prabu Anglingdarma, eh. Beee. Kau kelaku, no. Sawan kulo badhe unjuk pelaporan ngersanipun ingkang sinuwun Prabu Kulawardhani. Iya iya ingkang matur. Tau pandika dalem sampun kulo tindakaken. Kulo sampun sawan wonten ing kraton Malopati. Pinanggih yambak kayan Prabu Anglingdarma. Bisa ketemu ijen. Iya. Ayo curpiye. Pangandika dalem sampun kula aturaken nyuwun percayipun Prabu Anglingdarma. Iya. Nanging tining Prabu Anglingdarma kula kadhawan medal wonten ing jawining kraton sinuwun. Wonten ing tengahing alun-alun Malopati, prajurit Malayakusuma campuh peperangan kalian prajurit Malopati. Dadi peperangan. Nori. Nanging kowe mesti unggul juritmu. Awit sekti-sekti prajurit Kraton Malopati sinuwun. Kalebet Prabu Anglingdarma piyambak katik danipun linangkung sanget. Milo mboten wonten setunggal kemawon prajurit mulya kesumo ing saged menang peperangan sinuwun. Heh? Ora bisa menang. Mboten sinuwun. Perangmu kalah. Iya. Yen ngono durung mati Prabu Anglingdarma. Dereng sinuwun. Paratane kuwi piye, Pak?
Lajeng piye kula niki? Kadang yakso kathah ing sami pecah wonten ing babaratan diwaji. Wah. Piye durung bisa kasembatan iki, he? Wah, pancen sayekti Prabu Anging Darma menika nalendra ingkang sekti mandra guna. Mboten wonten tandingipun ing jagat menika sinuwun. Oh, yen ngono aku dhewe sing bakal mateng Prabu Anging Darma Patih kula mampu. Menawi dipun kecak sarana peperangan, kula kinten mboten badhe pecah Prabu Anging Darma. Ora tak kecak sarana peperangan, ora sarana alus aku. Caranipun kados pundi sinuwun? Aku malih pewujudan. Halih ati sipating wanita kang endah warna. Heh, menawa saged sinuwun. Wah, ora sampun kono. Ayo. Tau paniku sih. Piye munggo panyawangmu? Saiki kok iso kan rumuji. Ampun indah sae. Sampean dalem malih warna dados wanita ingkang sulistya warna sih. Ya kan dicara kaya ngene iki aku kudu bisa mateni Sang Prabu Anging Darma. Heh, sumangga kersa dalem. Wis seneng ana. Kala mambang lan kala jeli. Aku bakal ganti sesilih Endang Asmorowati. Asmorowati. Lan ngene ya kala mambang lan kowe kala jeng. Dawuhna kabeh para prajurit. Tutna lakuku aku bakal njujuk ana ing kraton Malawapati. Haryo Suksoro kula suwun keporo maju swanira ngersaning su noni ngestahaken dawuh timbalan dalem sinu kadya paran sakjroning ingsun linggar saking praja Malawapati pangestu dalem para nayaka sami nindakaken ayaran lan kawontenaning praja dalem ayo mayem nir ing sambe kala sinu. Syukur yen mangkono Arya Suksoro. Moro prayoga nunggone rung adep ono ngersani isun. Sendika sinuwun.
Wijonarko. Kulo sirin. Sira kanthi Basuki ngadepi rono ngersani ingsun. Pangestu dalem kalis ing sambikala amung sungkeming paburti kunjuk sandar sampeyan dalem sirin. Ingsun tompo, pangestu ingsun sira tampani. Sanget kula pundi sinuwun. Andayan ing rat kula sinuwun. Prayoga no ngadepi rono ngersani ingsun. Sendika sinuwun. Matri kula sinuwun. Sira kepara maju ngadepira. Tadi jihisto akan daun. Pati Haryo Suksoro. Kulo singgu. Kaya kang wis ingsun ngendikake marang sira sadurunge ingsun lenggah siniwaka. Nun. Menawa ingsun kundur oning Praja Malopati, kejaba ingsun bisa mboyong Indang Setyawati, kang saiki wis ingsun wisuda jumeneng Ratu Prameswari. Nun. Uga ingsun nemu kabegjan kang tanpa pepindhan. Awit bisa ketemu marang wayah hiro pribadi iyo si kakang Bathik Matri. Noni sing. Kang iku Haryo Suksoro. Noni. Oning pasebane ingsun bakal menggalih unjuk panuwunira ngersani ingsun nalika dina kang wis kapungkur sadurunge ingsun jengkar saking praja. Nggonira kepengin ngundurake empuk lampit ana ngersani ingsun. Semono ingsun paring keterangan marang sira. Sira ingsun tampa gandira ngundurake empuk lampit yen ingsun wis manggihake sawijining putut kang mijil saking pertapan kang kasunyatane wayah kira pribadi si kakang Bathik Matri. Nun inggih, sin. Kang iku. Oning paseban iki ingsun bakal nampa unjuk aturira nang ngersani ingsun. Perkara kunduring kelenggan pepatih ing Malopati. Waduh, sinuwun. Menawi mekaten dinten menika sampeyan dalem sampun marengaken kula lereh sinuwun. Iya. Waduh. Matur nuwun sangat sinuwun. Sabanjure Haryo Suksoro, nun, mumpung sineksen dening para kadang lan sentono, kelenggan pepatih bakal ingsun paringake marang wayah hiro kakang Bathik Matri. Waduh, nun inggih sinuwun. Semanten kenging kawicaksanan dalem ingkang rumentah dhateng abdi dalemku lan mboten kados dinten menika sinuwun. Bingaing manah kula tanpa upami dene kula teksih saged nyawang putu kula ingkang saged nglintir kalenggan kula sinuwun. Pusaka kepatihan ingsun pundhut bakal ingsun paringake marang Matri. Sumangga sinuwun. Kangus ingsun ngendikake marang sira sadurunge sira ingsun kundhut mleboning Praja Malopati. Kejaba ingsun minangkani panyuwune kadhange Rendang Setyawati. Gelem ingsun boyong oning Praja Malopati yen bebarengan marang sira. Rening tetelo sira saiki wis lenggah oning Praja Malopati. Awit saka kersane ingsun sira bakal ingsun wisuda dadi pepati ingsun anggento selenggahane Pati Haryo Suksoro. Kulo badhe nyendikani dawuh timbalanipun sampeyan dalem ingkang sinuwun. Iya. Suksoro, kulo sinuwun. Kaleksananing wisudan ingsun pasrahake marang sira. Sendika sinuwun. Bathik Matri, kulo yang maju. Mriki. Terang dawuh timbalan ingsun. Ing dina soma manis iki ana ing ngarping para nayaka sentana lan kawulan ingsun ing Malawapati. Ingsun misuda Bathik Matri. Ingsun sengkake ngaluhur dadi warangkan ingsun. Muka Bathara Angayamana lan sak kabeh dawuhe padha estokno. Ing arsa dalem sambian dalem ingkang sinuwun Maha Prabu Angling Darmo. Wonten sak ngajenging para paramporo, para nayaka, para abdi dalem
sentono so kawula dalem ing Malopati kula prastiyo. Badhe nindakaken ayan dalem so kewajibaning negari awaton setyo sarto tuhu. Mugi Bathara tansah njangkung. Madring nuwun kula sinuwun siyawa sumpah ana ngersaning sun kang sineksen dening sakabehing Purnayaga abdi dalem lan tumenggung ingsun nekseni sumpahira ana ngersaning sun muga-muga tumindakira kaya dene sumpahira pangestu sampeyan dalem ingkang kula suwun sinuwun Harya Suksara kula sinuwun senadyan sira saiki wis ora lenggah jumeneng pati nun nanging ingsun mundhut marang sira aja negakake marang payah ira pati Bathik Madri sonten ing gesang kula kula unjukaken ing asa dalem sinuwun handayan ing rat lan wijonarko kula sinuwun sira barengo karo Bathik Madri ngreksa projing Malopati wis doaken dawuh Bathik Madri nuwun kula sinuwun. Borong bodoring kabeh kang padha ngadhep ana ngersaning sun, ingsun arca kundur datulaya. Niki, co parang dalem isa ora Thank you.
iki piye desain iki piye iki piye iki ora sah kokan polah mal ajar kowe ya. Lumrah remuk kowe tak andane arep ya karemu kowe sing mugal-mugal iki kowe kok kok njuk kowe gramang-gramang rene tanganmu nyodok-nyodok ngopo iki ayo kowe ra ngerti to Kang ayo wis pirang sasi awake dhewe iki pisah karo kulawarga. Oh, monggo kowe ngerti to. Kowe karo aku rak beda. Golongan iki kowe iki kengungrungan ngono apa? Kengungrungan awis mesti nek aku rak kudu ngungrung. Ayo ngungrungno kae ya monggo. Monggo kowe ngerti. Adhimu kae tak tinggal gek ngendut. Ngendut iki piye? Letter D to? Hah? Letter D. Letter D iki mblenduk tengah. Bentuk kok ora ngerti apa-apa. Ya jenenge kok ya sing jelas wae. Ngendut ora ngerti. Kae jenenge ora ngendut. Apa? Kae bojomu kae hamril ngono. Remblas. Kuwi tembung saiki kira hamril to kuwi? Oh, ora hamril. Apa? Hamil. Nah, mulane gek njur dipikepi. Ngono. Ora kok sesar tak trek kok dipikepi. Pitung di pitung sasinan ki apa? Ora dikeki piket jenenge. Ora dipikep. Ati apa? Tingkep. Oh. Tingkep toh? Tingkep mitoni. Nah, kowe nek kowe iki mau ngrumpaka. Eh? Iki mau lemu gandrung ngrumpaka wong wedok kok arep tok kei jenang gamping barange yo arep njeti apa bojomu. Lah iya to nggo ngeri iki nak njur. Ngono irung. Lah iya pokoke anggere sing bathuke putih tak njet ki ndekku ngono. Kuwi nek pilek irunge ditengeri njet ki. Lah iya ngono kuwi dienggo karepku dhewe. Oh, ming tekmu dhewe to? Lha lha iya kok. Ming cetok ora nganggo angus. Dene nek puputan ki nganggo ireng putih kae. Ana nek puput. Ha iya. Ki mbokne kok. Mongko kira-kira kowe nek ngerti. Heeh. Ha iya wong sanakku ki apa? Ya kuwi nek sing wis kelakon lho. Ha iya. Nek ora ana alangan. Heeh. Lan ora ana cegahing pangeran. Heeh. Anakmu ki sok calone wong ning cilik. Wong cilik. Karo mentok kae. Cilik ndi kira-kira. Aja kok karo mentek. Ah wong kowe kira ngerti bojoku gelas semono to. Nganggo sarung kowe ra obah. Tak nggone sarungku ki. Apa ten sarungmu ya mung cilik kok tak nggoke bojomu sak leger semono. Lah ya mulai ngomong ki piye nganggo sarung kowe ra obah. Angger nggon dodok wah sembribit kae. Ya wis aja ngomong ke lemu bebojoan aku agar ngomong ke lemu bebojoan ki bunek sih aku. Ayo nek tak nggo nglipur ngono ta ya kudu ngeling-eling kulawarga ki muga-muga sing dadi tinggal nang omah ki slamet kabeh. Iki neng awake dhewe nyambut gawe nang kene temen tak ngono ta. Heeh. Le. Ye. Ini ngalun-alun ki awake dhewe ra ngemban dawa. Ayo. Ndoro ra arep tindak bedak pikat. Apa? Bedak pikat. Bedak pikat. Kowe ngerti ra tembung bedak pikat? Ayo bedak karo mikat. Iya, bedak-bedak ki mbedak karo memikat. Memikat. Nek so, cangkrama. Cangkrama kuwi piye? Yukrama. Cangkrama ketek yukrama. Lah ya cangkrama kuwi nyencang kangkrama supaya aja lunga-lunga. Lah sik wani nyencang kangkrama kuwi ya mung yukrama. Nek ngono krama-krama kae lumpukno ben dicencang. Ha iya nek sik nyencang ya kramane dhewe-dhewe kuwi kok. Kowe iki kandhane. Iki ngendikane para luhur kae lho. Iya. Hubungane apik cangkrama iki tindak nyang alas kae. Ngingkar-ingkar penggalih karo golek gurun wana. Ha iki piranti sing kanggo misaya kewan alas ki apa wae coba itu ngono. Kowe iki nyotakkan nglumpuke kae. Ha wis kae. Apa? Painah wis tak tempake. Sopo? Painah. Painah sing seneng dipainem kowe. Panah. Ha iki pancen mung tak ulur ngono lho, tak kawek-kawek kene. Jemparing, jemparing. Nah. Sak bedore aja. Ha iya, komplek. Jemparing sak bedore. Iya. Grogol. Bekukung. Hah? Bekukung. Bekukung. Pancing. Iku ra ning kari kok nganggo pancing. Alas ki gilok-gilok di selundingi kali ngono kok. Pancing kerak butuh wae awake dhewe. Lha lha iya. Anggo nek ndara yo ngresake sapa ngerti. Ngono ta. Pancing ana werna loro, pancing sing kanggo walesan iki. Oh, iki.
dawuh dalem sampun klestakaken menika adik kula ning toto-toto. Lah kok dadi sakabeh gegaman digawa dibongkok kaya ngono ki arep kanggo gawe ya. Acobi kladir mundhut pirsa menika. Menika namung kula sediaaken namangke keparengipun ndara menapa ingkang badhe dipun kersakaken menapa jemparing menapa tulup plinteng nggih wonten. Awang aku iki dijering ratu kok njereng mlinteng iki kepiye apa mlinteng kowe? Lho, awang anu penangge jagi-jagi nek luwes ta menapa-menapa. Kowe iki dijering abdi dalem. Abdi dalem ing kraton Malwapati. Nggih. Nyawisake kegamaning ratu ki rak ya aja mlinteng to. Menika sanesipun nggih wonten. Apa? Jemparing. Nah. Tumbak. Ini kok kuwi kok peso cukur barang ngono iki arep apa? Arep njagani kowe. Nek piye? Kok nek kowe nang alas dilawe jembrung banget arek ya. Jembrung. Ngono. Iki ngono to ya. Inggih. Angkahku nggon kulinggar saking Praja Malawapati. Nggih. Iki arep tindak menyang Taman Bagindo. Oh, kagungane Kakang Pikulun Bathara Nagara Ja. Awit ngono. Nggih. Kowe padha ngerti. Nggih. Mentas wae aku dahub karo bentaramu. Yayi Setyawati kang saiki wis tak jumenengake Ratu Prameswari ing Praja Malawapati. Oh, nggih, sampun. Akeh para raja mancanegara kang padha rawuh jenengi nggone ingsun dahub. Nggih, ya. Kejaba saka iku mentas wae aku misudo batik madrim kang biyen silih putut Jangga Kesuma ndak jumenengake pepatih ana ing Praja Malawapati. Oh, ini badai sepatih saat menikah? Sinten? Badai madrim. Ndara badai madrim. Kowe rak podo ora ngerti. Iki. Yen badai madrim kaya sak tenane rak isih wayai Patih Haryo Suksoro. Oh, ngaten toh. Oh, wis kan. Ya ngaten ndara patih yang sepun lah jeng desulin. Lah ya saiki wis. Ndak peringi kelonggaran. Oh. Ora perlu melu cawe-cawe perkara kabajaning Malwapati. Wis merucut pengarep-arepku. Oh ya, kowe ya ndek pengarep-arep. Lah iku latihan dadi patih wis 3 sasi iki, Pak. Gesek to. Lah ning kowe iki nek dadi patih wong dedekmu iki kurang, patih pemeng saipit. Lho saipit sing dadi iki rak gaweane. Aku wis wis ngapalke wis tok kendhawuh, mboten langkung sembah bekti kula. Eh to. Eh iya, ya kaya ngono. Lho catetanku iki wis akeh banget. Ah nek didangu apa wis suwe kok nyangkono. Sak deringipun Sang Prabu lenggah ingkang patih sampun. Lho kan kok ingkang patih lho menika kula menawa sing ngapalke sing ora bener. Lho jare kowe kepengin dadi patih. Nggih. Kok ingkang patih. Ha ingkang menapa ya? Lah ingkang abdi kula. Oh dadi abdi. Lho kok dadi kowe ora basa karo aku ki kepiye? Lha nek ngapalke kok ngoten to. Ya ingkang abdi kula. Kowe kepengin dadi patih tenan. Ha ning sampun dipun lho ora nek pancen tenan ya tak dadekke to. Mati napa? Lho. Lah iki Malawapati sampun ndara batik madrim. Dijeng nai wonten deg-degan keraton yang gak malih wonten. Neng bakun iki rak neng kepingin dadi patih. Kepingin. Ayo saiki dianggep kowe iki patih. Rak ngono to ya. Menawi patih menawi menika lajeng ngagem keprabuan patih. Aneh awakipun menika telas dipun ngeni kampung sedaya. Ana mung semanten ngaten. Wis seragam gawe sengkuni ngono. Wong kampung iki semono entek awakmu dingeni kampung. Ya ngono. Nggih. Ning melingku marang kowe mengko yen tekan ing Taman Bagindo. Inggih. Kowe aja sak karepmu dhewe. Inggih, Ndara. Taman Bagindo iki taman kang suci. Inggih. Yen ora aku ora dikeparengake lenggah ana ing Taman Bagindo. Inggih. Ya, makke kula nggih. Lho, kowe ngetutke aku. Ora ngaten. Benarmu di taman skillmu ki wis aja lendhek. Aja ngrusak pepetheten kang ana ing sajroning Taman Bagindo. Inggih, badhe kula. Ayo, dhisik. Monggo njaluk kula dirakan. Yang iki kuku pilih. Iya. Thank you.
Jangan tresno kalian kulo sampe. Ning mbok ora basa ngono lho kakang kula tampar, nek kowe basa ngono malah atiku ras seneng. Mbok sing lumrah wae. Wah, kados pundi to. Kula menika ngurmosi namung kula ingkang rucah kemawon. Mongko panjenengan menika garwanipun Pukulo Nagaraja sampe. Lho, kowe ra isih mikir Pukulo Nagaraja. Bisa teman merucit hati.
mugi caket mriki to Sang Dewi. Ning ya ora basa to Kakang kula tampar. Lajeng kula kedah kados pundi? Ya lumrah wae. Menapa nggih kula ngaturi panjenengan diajeng? Ya ngono rak kepenak to Kakang kula tampar. Diajeng naga kini. Piye Kakang kula tampar? Indo sini ram ing toya Sari kae. Wonten menapa? Katone ana lur, kula loro padha kepulutan kaya ngono. Kula pole. Kula kula. Jinti. Kula apa kae? Sis leres sawer. Nah engke satemane panjil maneh Kang Mbok Naga gini karo si ula tampar. Kebangeten si ula tampar nggone kumawani nggonjak garwane Kakang Pupulun Sang Hyang Nagaraja. Nak lepasane jemparing wae karo ben keporing tiwas si ula tampar. Monggo darawah mujanani banget. Sopo sing kendak sigoro marang aku. Aduh diajeng. Wah, ora kuat aku. Kuwis disik aku Kakang lo tampar. Kulo bekang buk nogo gini kang jemparing kulo tampar meniko kenging menopo lajeng dipun getuni malah kubun kados ngaten kang Yai Prabu sing kedak ono taman bagi duki dariki gini penjenengan Yai sing kedak ono taman leres pangan dikaripun kang buk nogo gini roseng manaku lemboten mentol kesangeten kulo tampar ingkang kumawani ngunjak dateng penjenengan kang karpe Yayi Prabu Angling Darmo iki ora trimo yen Kakang kula tampar padha bebarengan katresnan karo aku. Lah ya sampun sakmestianipun to Kang. Lah iki dudu urusanmu Yayi Prabu. Loh. Kersanipun Kang Mbok Naga gini kados pundi? Kaya ngene iki wis sak karepku. Dadi yen mono kowe tedhak ana ing taman Bagindra kene iki ning arep gendak sikara marang aku ya. Sampun kentu tampi Kang Mbok Naga gini kula nyat badhe ngluhuraken asmanipun Kang Mbok Naga gini. Teno. Kue mata nih, kata ulo tampar iki ora dadi ngopo. Kue ngerti ya Yayi Prabu Angling Darmo agon mun jempare menari petet kelari tugel kaya ngene iki aku ora trimo. Bakal tak unjuk atene ngersani Pukulo Nagaraja dandang tak unjuk. Tangguh ngopo gini. Jagat wasi samin Bathara paman. Lha iki wis runtuh. Apa jagat iki wis rusak opo? Wong karepku gawe becik kok malah tinompo kaya ngono. Ane wong ula niku wis dunekke kewan niku mesti beda kali jalma manungsa nggih pun. Wah, lha mongko menawa ature Kang Mbok Naga gini ku tinompo ngono wae dene Kakang Pukulo Nagaraja.
gak njur kepiye. Penggalihku kok kurang kepenak. Ayo kondur wae ning Taman Malawapati derekno aku, Paman. Kulon, kulon kepecah no kemawon ti kulon kerja. Lo, kulon kepecah no ki kepri itu, heh? Untung dan sewu ti kulon kerja. Kulon meniko bau lelangan wonten ing taman Bagindo. Lajeng Yayi Prabu tedak wonten ing taman Bagindo kiku. Nami kersanipun Yayi Prabu angling darmakenipun tedak wonten ing taman Bagindo menika nyatipun badhe damel wirang dhateng kula. Kersanipun Yayi Prabu angling darma badhe mundhut garwa dhateng kula kiku. Kepiye to? Nalar iki kepiye ora ketemu nalar? Rak ngerti Yayi Prabu Angling Darmo ku rak ngerti nek kowe iki garwaku. Inggih, namung kula sampun muncul ingkang kathah-kathah. Yayi Prabu sak menika sampun boten ngagem kawicaksananing narendra. Namung malah badhe tumindak kados ngaten menika pikulun tujuanipun kula. Kula boten langgat ingkang dados kersanipun. Malah Yayi Prabu Angling Darmo duka dhateng kula pikulun. Kuingko gak mengkleru tompo wae. Pikulonogorojo. Sampun sak tentunipun pilih Pikulonogorojo menikom boten pitatus dateng unjuk kulo. Namung kulo badhe nyaosi bukti pilih Yayi Prabu Anglenipun duka dateng kulo kulo dipun jemparing kenging petit kulo pikulon. Weh sembrono yang ngono eh. Truhun tengan yang ngono Yayi Prabu Angling Darmo. Ngeranyak apa orang ngerti yang kowe iku garwaku eh. Inggih kula sampun muncul namung boten dipun dhahar muncul atur kula. Yayi Prabu Angling Darmo Yayi kowe lali Yayi aku iki kadangmu Sinarawati eh. Konjur sembrono arep gojak marang Mbak Ayu eh. Wis semingkir wae Yayi yo. Nyangin di parane buang ring
kowe iki piye? Terus pundi? Wong adep kok adoh-adoh. Ah wong kula gregeten kalian panjenengan menika. Kok kowe kok gregeten? Mangkelke lho panjenengan. Lah aku ki ngopo to, Ra? Wong ditutke wiwit saking Untara Segara ngantos mlebet wonten kraton Mawapati kok panjenengan menika mung suntrut wae. Aku arep kondur wae. Kondur dateng pundi? Ning pertapan Untara Segara to. Wela. Kok wela yo ben ngono? Kok yo ben namung panjenengan menika wis lenggah wonten kraton kok malah badhe kondur wonten pertapan? Wonten menapa? Lah witekno yen ora seneng kok piye ora? Piye wes, nek aku nyatane ora seneng. Oh, ngaten to. Dados panjenengan mboten remen. Tak kandhani to. Nek tak pikir-pikir saben dina kae yo. Nggih. Nganggo dirasakke barang ngono ki. Rumangsaku kok luwih seneng urip ning pertapan ki tinimbang ning kraton kaya ngene. Lho, kok ngaten? Kok nek kanggoku? Lah, sebabipun dhas endi? Mongko wonten kraton menika nggih. Wonten menapa-menapa kantun dawuh. Dahar kantun dawuh, busana kantun dawuh. Wonten pertapan menika genah menapa-menapa tandang dewi to. Terus endi kok remen wonten kok? Piye yo nek ning pertapan kae kala mangsane ngono aku dolan karo kanca-kanca kae lho ning nggon pereng gunung kae. Rasane iki tentrem banget ngono. Beda yo nang kene kok arep tindak ning ndi wae sok ora pareng. Nggih, pancen menika wonten bedanipun tur kathah sanget. Kah yang wonten menika bebas nggih ta badhe mresani mriko-mriko badhe siram kon sendang nggih pareng yen wonten iki kedah dipun ladosi kula nggih nyok-nyok menika radi mboten kraos iki kowe yo ora krasan to nek ning kene kula semrep panjenengan menika kaya wong dikunjara menapa-menapa kok ditutke wong wae yang badhe dahar yo ditunggoni lah iya ta ora. Mongko kula menika ditunggoni ya nyok riku he le arep nemplok barang menika nggih. Mula kuwi mongko yen ning pertapan aku yen dolan kae diterke karo kakang Bathik Madrim. Ora seneng ning kene upama aku arep ketemu karo kakang Bathik Madrim wae ra ora iso. Nggih. Ning menika pancen caranipun ngaten nggih. Kok caranipun ngaten piye ya? Mula kuwi nek upamane aku ki kondur wae ngono piye ya, Yung? Mangke matur mawon menapa wonten ngersanipun Kang Anuraka? Heeh, apa ya ya wis tak wanek-wanekne ya aku arep matur ning ngersane ingkang sinuwun aku darma ya, Yung. Anjeng pamitan menapa menika sawek tindak lan wis pundi ngaten matur. Ya besok yang wis kondur ngono. Ane kok dhewe kok mesti kono kok aku ya ora diparingi dawuh iki kapan ora arep kondur. Menika malah sampun kondur kok wis kondur ta. Yayi Dewi Setyawan. Kula. Sampun ngaten kok lho Mas. Piye? Ora kok kula ngaten. Lah wis alus kok. Kula. Nah, ning ora cocok karo atimu. Wong cocok. Wong tembung apik-apik kok entek-entek aneh. Ora kepenak tembung ing penggalihku. Nanging mboten menapa-menapa kok sinuwun. Ya menapa-menapa to. Oh, kok preso ya, Yun? Wah, wong penyang limatur nganggo dadak. Barang kok jane wis tak ampet lho mau ki. Nggih. Piye to jan-jane rasane ngatimu ki kepiye to diajeng wong ayu Setyawati. Menawi kula matur ngaten mangke gek dipun dukani. Wong kowe kuwi kang dak tresnani. Isen-isene ngatiku iku mung kowe. Memani ing atiku mung kowe, pepujan kuwi ing jagat iku mung kowe Setyawati. Injih menawi ngaten saupami kula menika waloka kawontenan kula
sampeyan dalem mboten duka nggih. Malah keporo gembira rasaning penggalihku. Yen si Adi gelem bloko nang ngersaku kagungan panuwun napa diajeng. Nggih, mboten gadah panyuwun namung ngaten nggih sinuwun raning dangu-dangu menika kula raos-raos anggen kula tumunung wonten Taman Marwapati ngaten kok manah kula mboten remen sebabe nyemanggaken nggih kula langkung remen nawi wonten pertapan Untara Segara menika kok sinuwun. Lah kersamu menawi kepareng badhe wangsul kemawon wonten pertapan Untara Segara. Upama ora ana kedadian sakwisipun Kakang tindak ning Taman Bagindo. Yen pancen tenan-tenan pojok ing atimu ora ana rasa tresna marang pun Kakang ora kabutan seliramu kundur ning pertapan Untara Segara. Oh, kepareng nggih. Mesthi ngono. Biyen bareng kok. Yo kita tata-tata. Sare. Mesti niki ngono kuwi Setyawati. Wonten tembung mestine kok. Mestine iki rak ya ora apa-apa to. Nanging dadekno wruhanamu, Yayi ya. Kados pundi to sinau? Aku yen ngendika bloko mengko gek kepiyen ora, mengko sliramu kudu priksa ing lelakoni. Rayoginipun nggih kula aturi waloko kemawon supados kula nggih ngertos. Wong lawuh kula nggih sampun matur menapa wontenipun wonten ngersa dalem kok sinuwun. Iya. Apa pancen pepesthenku kudu ngono? Dus pundi ta? Pepesthening sugengku kudu makono sak nduring kudrat. Kang ora kanyono-nyono. Awit dadek ing pangertine. Pun Kakang tenani manggih ribet nggonku cangkrama ning Taman Bagindo. Manggih ribet menika nalaripun kados pundi? Ing Taman Bagindo pun Kakang priksa. Ula tampar nggonjak Kang Mbok Naga gini mongko iku garwane Kakang Pukul Nagaraja. Ya kadangku ya guruku. Kedherengasaning penggalipun Kakang bakal nguburake asmaning guru asmaning Kadang. Si ula tampar ndak jemparing keporing tiwas. Nanging Setyawati inji Kang Mbok Naga gini kleru tampi inji malah ora trimo mergo patine si ula tampar ndak jempari. Oh, mboten trima. Dheweke bakal ngunjukake dandang dunekake kuntul-kuntul dioniki dandang ana ngersane Kakang Pukul Nagaraja. Mongko wong ayu wong ayu inji kados pundi yen nganti Kakang Pukul Nagaraja nampa aturi Kang Mbok Naga gini banjur duka marang aku. Pun Kakang mesti keporo ing tiwas ya. Punten dalem sewu lho inji mboten kula nama kula menika nyucuh mboten. Namun nyatanipun inji ngaten sinten tiyangipun jer. Ingkang asma napa kini ngaten nembe andon katresnan. Nyaruwuwo. Yayi Prabu Angling Darmo. Metuwo tak enteni ana ing jasaning taman ya. Yayi Prabu Angling Darmo anten ya. Setyawati. Sinten ta menika? Kakang Pukul Nagaraja wis rawuh. Odi. Sepiro luputku marang kowe aku nyuwun pangapura. Aku pamit lampus. Mangsa borong mawon. Mangke rumiyin kok dos pundi ta? Mbok inggih sampun kesesahaten menika inggih menawi dede kados pundi sinuwun. Aku ora pangling yen kaiswarane Kakang Pukul Nagaraja kang Gusti Wikrama dadi taksaka gedhi. Wonten dalem sewu lho inggih. Saged kemawon to tiyang nyuwanten menika dipun sameaken kados ngaten menika, Ro. Nanging dheweke nguwuh marang aku jari Setyawati. Mangke rumiyin to. Nanging mana kula menika dangu-dangu lajeng mboten sekeca menawi kados ngaten sinuwun. Mboten dalem sewu nggih menawi sampeyan dalem badhe jengkar ngaten wae inggih kula tuturi. Kang luput ana ngersani Kakang Pukul Nagaraja iku ora kowe nanging pun Kakang. Lho nanging ngendikanipun kula menika ingkang garwa. Temtonipun ya kedah sesarengan sinaosa
sampian dalam menika mangki halangan ngaten rak kula kedah mangertosi kados pundi kawontenanipun sinipun. Aku mesti ditadah kala mangsa dening Kakang Sukronagara. Mbok sampun ngendika kados ngaten kok nyur ditadah kala mangsa kados pundi sinuwun. Sampun jengkaring nggih. Lengkah wonten taman ki mawon panjenengan kantun ki mawon kesuwen. Ya ora kok piye. Mangke menawi prisa ingkang raka dipununtal dening Dahi kawan, ojo njok rendi-rendi aku ngenteni ana kene. Sinuwun, sinuwun. Sampun cengkar monggo kula aturi welas kaliyan Setyowati sinuwun. Setyowati, kaya wis ora ana wektu meneh. Aku pamit. Sinuwun. Mongso sampun ngaten sinuwun. Monggo kula aturi meksani kula sinuwun. Tak kowe aja nggubel marang pun Kakang. Sampun cengkar. Aku titip malu pati mongso. Ora perlu kowe mumuni kaya ngono ya wong ayu. Wis, kowe lenggaon ning Malowo Pak. Monggo kula aturi welas dhateng Ciwaraga kula menika sinuwun. Sampun godheli kados ngaten menika. Kang Pukul Nogorojo. Kepiyai. Pepunden kulo Kakang. Kulo sampun ngurmosi lepat pun ngesanipun Kakang Pukul Nogorojo. Ingkang meniko. Kulo pasrah pecah gesang kulo ngesanipun Kakang Pukul Nogorojo. Lo. Kok aneh toh ya iya. Aku iki ngarep-arep tekane Yayi Prabu Angling Darmo. Lah niki, lah kenang apa malah banjur deku-deku masrahke pancurip iki kepriye to? Tiang rawuhipun Kakang Bukulanagaraja wonten ing Malopati. Kak badhe paring pidana dhateng ing rayi kula. Mergi lelampan ing Taman Bagindo, Kakang. Kleru Yayi. Kleru tompo ya. Mesti ini lelakon ing Taman Bagindo panten. Miturut aturé Mbak Ayu Munaga gini, kowe salah. Nanging dadi apa ngertimu ya. Sakwise aku mlebu ana ing taman pertamanan ing Malawapati, aku ra jur ngerti dongenganmu gonmu maringi preso marang Setyowati karwamu eh? Mangke rumiyin. Ngendikanipun Kakang mlebet wonten ing Taman Malawapati. Iya. Nanging kula kok mboten sumerep Kakang. Aku malih wujudan sing angel disipati jalma manusa eh. Aku malih kula kisi ya. Ula kisi? Iya. Ingkang meh gubet mentis kula nalika kula rembakan kalan Dhateng Setyowati mriku. Panjenengan. Iya. Saestu Sekti Mandra Guna panjenengan menika. Asa lajengipun Kakang Bukulanagaraja. Sakwise aku ngerti dedongenganmu, dadi keterangane sing salah kuwi naga kene karo kula tampar. Tariki. Mula aku banget matur nuwun Yayi Prabu. Upomo Yayi Prabu iku ora ndongengake marang garwamu Setyowati. Wah, aku wis lali. Lali aku
nompo wadule Mbak Ayu Munoko kini. Dan iki. Mula banget panuwunku. Kowe bisa meper Bayu punggonku mestine arep muring dadi ora, eh. Nompo piwalesku marang sliramu ya. Pepunden kula. Guru kula iki kadang kula ingkang sekelangkur kula tresnani Kakang. Tetelo pendengan wicaksana saestu ing perkawis menika. Priksa kawontenan ingkang sak tenani inggih to Kakang. Kula mboten badhe ngajeng-ajeng piwal saking Kakang Pukul Nagaraja. Tiyang Kakang Pukul Nagaraja menika pepunden kula. Sak uger sampun dipun letosi menawi lampah kula ingkang mekaten menika. Ketang namung anggen kula kepengin luhuraken asmanipun Kakang Pukul Nagaraja. Waduh, yai, yai. Dasar ratu kang wibawane pancen ora ana tandinge ya. Noh, nanging saka gejening panarimaku ya. Apa sing bakal ndok pundhut? Cekake pun Kakang saguh ngleksanani. Tenan menapa menika? Tambuhana sing ana, nyuwuna sing ora ana pun Kakang saguh golekake. Menika tenan Kakang. Tenan, tenan. Ngaten. Saobotipun kula wawan rembak kalian panjenengan. Tenanipun kaget raosing manah kula. Rumiyin kula dereng sumerep perkawis menika. Nanging sak menika ing cetakipun Kakang Pukul Nagaraja wonten barang ingkang cumlorot. Kok kula ketujuh prana dhateng barang menika? Menapa wonten keparengipun menawi barang ingkang cumlorot menika wau kula suwun Kakang. Mundhut sing ana ing cetak. Dadi. Wah, Yayi Prabu, Yayi Prabu. Wah, pancen titahing Bathara Kang Kinajeng. Wegi, wegi temenan Yayi. Yo, yo, pun Kakang wis janji. Apa Kang Dok? Pundhut, aku mesti ngleksanani. Yo, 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 pundhuten, pundhuten Yayi. Eh. Aku tak mangap yo. Dari iki, iki sendiko Kakang. Kok ajeng musno ical saking tangan kulo? Manuksma wonten ing raga kulo Kakang Pukul Nagaraja. Iya. Iya, awet. Wah. Ya, iya. Menika menapa naminipun Kakang? Iki mau aji gineng. Aji gineng. Ya. Uwal saking cepakipun Kakang Pukul Nagaraja lajeng ical manjing wonten ing raga kulo Kakang. Nyalira iki mau. Lajeng keparenga kula nyuwun priksa. Kepiye? Aji gineng menika kasektenipun kados pundi? Oh. Iya, Yayi. Kuwi kasektene yen wis ndok watek ya. Yayi Prabu bakal ngerti omonganing kabeh satu kewan. Kutu-kutu walang atoga sing cilik nganti sing gedene sak gunung anakan. Ngerti ya ye. Saestu mono. Temenan ya. Yen ngaten badhe nambahi kawibawan saka luhuran kula anggen jumeneng ratu wonten ing negari Malawapati kan. Iya bener ya. Jagat mriku mboten wonten tiyang ingkang gadah sanesipun ajigin. Iya. Mung wae ya. Kados pundi? Pun Kakang arep weling. Wanti-wanti tenang. Aja dilirwakake ya. Menapa Kakang menapa? Iki sing ngerti ngemungno Yayi Prabu Dewi. Sopo wae aja nganti ngerti. Senajan garwa, senajan putra aja nganti ngerti yen Yayi Prabu kagungan aji gineng ngerti omonganing kabeh satu kewane. Kakang Nagaraja. Kula badhe ngestokaken
dawuh melingipun Kakang Nagaraja dateng kuling perkawis pepaline ngaji kineng. Nanging keparenga kula nyuwun priksa, raning kula menika ugi jering titah limrah. Iya. Mboten gadah watak sampurna pindhaning jawu teng kayangan. Bener. Menawi wonten kesupenipun, upami kula ngantos keprojol dateng sak sinteno. Kados pundi Kakang? Wah, Yayi Prabu, Yayi Prabu. Abot. Abot sanggane ya. Yen nganti nglirwakake angger-angger iki mau abot sanggane. Aku ora tanggung yen ana bebenduning Bathara kowe sing bakal nyangga ya. Lha iki badhe kula estukaken. Lah ngaten Kakang, monggo to kampir rumiyin lenggah wonten ing negari Malopati. Wah, nuwun Yayi. Aku arep bali. Mbak Ayu muraknya tumindak kaya ngono nggih. Tak ajari Mbak Ayu. Sampun Kakang Bukulun. Tindak mesakaken. Ing perkawis menika dipun budidaya kados pundi supados Kang Mbok Naga gini lajeng enggal jar penggalihipun Kakang. Tiang mulo tampar sampun kula pejahi. Wah. Anggere Yayi sing ngendika kok nyang balung sungsum ki pating tercep. Yo, si. Yo, hape Yayi. Wes, andum sama Yayi. Monggo, aku ndak bali ya. Doro, panjenengan kok lajeng kendel kemawon. Kula atur ngemuti dateng panjenengan piyambak. Gandeng menika Sang Prabu Anglingdarma. Sampun ngendika menawi pamit. Boten badhe wangsul malih wonten ing Taman Jalaran. Badhe angsal pidono saking ngersanipun ingkang raka Sang Begawan Nagaraja. Sakmenikanipun dipun kupus dene sampun lajeng kendel kemawon kados ngaten. Nggih, Dora. Ya menika ora sembodo nek tak pikir.
panjenengan lemune ora seneng ora kerasan nang taman. Ing Malwapati pengin kundur sareng sak menika Maha Prabu tindak pamit sedo kok lajeng panjenengan kok ya njur susah. Norak ora sembodo kok panjenengan menika. Ya pancen kaya ngono kuwi anane iki. Dek rikala ingkang sinuwun durung ngendika yen arep pinangkih karo Kulonogrojo kae atiku ya ora apa-apa. Nggih. Ning bareng kang sinuwun pamit ngendika yen mesti sedo ngono atiku kaya sinendal mayang piyo. Yen ngaten penyanto ngapusi kalian kulo. Kok aku kok ngapusi kowe iki piye to biyung? Kaping kalipun panjenengan ya ngapusi karo Sang Prabu Angling Darma. Panjenengan limuni kepengin mulih ora tresno ngantos Maha Prabu ngendika ngare-are kados ngaten. Jebulipun panjenengan menika ora-orane ya ana penggalih setitik katresnan ingkang dumawah dhateng Maha Prabu. Aku nek aku ora iso ngarani ning sing aku ana telaning atiku saiki iki tuwuh krasa welas wedi aku yen tinilar sinuwun Angling Darma piyung. Iki malah kula matur nuwun dhateng panjenengan tegesipun panjenengan sampun netepi dhateng kewajiban ingkang saknyatanipun garwa menika tentu kedah ngemuti dhateng ingkang aning kados pundi wekdalipun sampun mboten saged nututi nggih to panjenengan tresno ning nyatane sampun mboten wonten malih mula nganti aku ora bisa kemecap aku mung mikir yo kepiye iki bisa iki penting mati panjenengan jeneng panjenengan sampun kendel nanging menggalih kados pundi caranipun luar saking panjenengan. Jeng Setyawati. Ya, dawuh. Aku iki ketok-ketok ora ta iki? Kula nggih pun ketingali kok. Kok ya diketoki? Ora, sliramu ora ketok-ketok. Naing pun kakang tenan kang kundur oning Taman Malawapati. Kok ketu-ketu. Kepiye to kok malah padha lenggongan kaya ngono malah sajak wedi karo pun kakang. Sampun nyelak remen lho, sampun nyelak mriko ke mawon ajri kok. Kene to lenggah kene ya. Piye to yo iki aku kepiye iki aku bingung nek kaya ngene iki. Menika badan alus. Mban. Dawuh. Kowe mbok aja meden-medeni karo bendaramu putri. Aku ki dudu badan alus. Wong aku durung lakon sedo jari. Lho, mangke rumiyen to. Saestu menapa kados pundi sinuwun? Saestu? Iya. Aduh sinuwun, sinuwun. Utuh-utuh babar pisan sinuwun menawi sampean dalem menika saged kondur malih wonten kraton Malawapati mriki. Iya, kene lengkah kene. Wong ayu sing susah iki marane. Kok susah? Apa jenengan jur kaya ngono? Lah wong pikir ora ngrasake kaya ngopo ta bungahing penggaliku ora. Nek rak rajen kula menika rak njur kepiye rak. Aku iki wong tuwa kok ya ngalih ngono kok ket mau ya malah ning kono wae. Rekanipun menika nyawang men seneng ngono. Diawati. Kula sih. Wis aja kok gagas kene yayi kene. Aja kok gagas mban. Mboten sampun gagas. Wis kuwi dudu sapa-sapa ngaten. Iki sampun ngaten mesaken wong menika rinten dalu ingkang nenggani kula. Apa kaya ngene iki rasane katresnan sejati? Lan kabegjan sejati mungging aku lan sliramu jajeng. Iki mangkaaken njanggenipun badhe mastani punten dalem sewu sinuwun. Piye-piye? Ning saestu lho inji. Menika rak slira dalem estu ta? Kepiye to? Kuwi manah kula menika kok tasih kek ditates kek ora nek ngono ya surat tegal tenan aku.
kepaksa lunga iki awakku. Pancen kowe iki kok ya piye ta ya? Merinding e. Mbok anu dicaweske apa-apa ngono lho. Ya, injih ndara. Ndara tak timbali ora kena marak lho. Inggih, sendika. Kados pundi sinuwun? Ngono diajeng. Injih ning menika kondur saestu. Oh iya ya. Kula menjang mboten jengkar kemawon injih. Iya, so nek jengkar ya bebarengan karo selirane. Mila menjang malih. Menawi badhe cangkrama ngaten kula dipun keparengaken tuturi. Iya. Wong ayu. Biyen mbok ya kaya ngene iki dadi pun Kakang ora linggar ning Taman Bagindo. Wong sampeyan dalem linggar ni mboten ngendika kayan kula kemawon. Oh, ngendika to? Mboten ngendika rekawas manten kok. Lali. Punten dalem sewu, sampeyan dalem menika asring supe sak menika. Kene. Nah, kok mereka kemauan? Neng kono? Njak wonten mereka kok angin itu hati banter lah. Iya. Neng kene? Ya. Menawi suasana ini pun katen sepi nji. Neng manah kula mereka kebak ing kapingan nji sinuwun. Iya, tenan po. Saestu terus mugi-mugi kados ngaten menika saged lestari nggih sinuwun. Kene lenggah kene ndak pangku ya Setyawati. Slira dalem menika kok aneh. Cek cecak wadon. Ngopo ta suka ana? Senajan ndokmu ki wis pirang-pirang kok kowe anggere tak cerai kok mingkar-mingkar ki ngopo to? Mbok lenggah ora mangsani kok. Wong wis cecak wis tuwa aku ki nak lagi gembol ndok to. Ana Mbok lenggahipun rati mriki to sinuwun. Aja kaya ngono kuwi kok ya. Halo, Sang Prabu Angling Darma kae. Kakunge bagus, putrine ayu, teng kernu padha pasi-pasian. Ora Sang Prabu mah tak tinggal lunga. Loh, kok malah lunga? Ah, apik tenan lakon kae. Sinuwun. Sinuwun. Apa diajeng Setyawati? Kok sampean dalam kok gemujeng? Iya jare awet ana kahanan sing kudu gak gegujeng. Lah nggih, kahanan kula menika ta? Lho dudu. Nggih kemawon ning ngatasé Setyawati saiki dadi prameswari Malawapati ra ngaten ta? Duh wong ayu aja kleru tampa. Sampun kesanget tenan kene pun ngino sinuwun. Ora. Kula sampun rumaos. Kula menika namung laris saking parden ingkang sak menika tampi nugrahaning Bathara dados prameswari. Ndak paring priksa ya. Pun kakang ki tenan ora ngegujeng sliramu. Nanging pun kakang ngegujeng tecak loro kae. Mbok sampun ngendika werni-werni. Lah sak tenane bae. Tecak loro kae lanang karo wadon. Untuk dalam sewu. Ya. Kok preso nek kae lanang karo wadon? Kalau sing lanang ki sing ngarep kae. Sing wadon sing ning mburi. Nah saiki malah gentenan. Gentenan sing wadon ning ngarep kae saiki. Nah kae doyak terus karo sing lanang kae. Heeh. Monggo sing wadon ki wis gendol ndok jare. Kok preso? Iya. Awit pun kakang pancen priksa kahananing kewan-kewan ing jagat iki. Lah menika wae sami menapa to wae ngoyak-oyakan ngono wae ya lumrah jeneng cecak menika anger ketemu ya oyakan. Kerak padha nyemone aku karo kowe. Sing lanang kepengin diladeni karo sing wadon. Mangke rumiyin to. Wong cecak kok ngerti nyemoni anggaripun picantenan kemawon kados pundi kok ya aneh. Lah yang pancen kaya ngono jare kandhane cecak kae mau. Sing wadon wis nggembol ndrok isih kudu kon ngladeni sing lanang ora gelem doyak oyak apa ora pun kakang kudu gemujeng to. Punten dalem sewu. Sampeyan dalem kok preso to wicantenipun cecak menika? Kene tak belakangi. Ningi dagem dhewe. Pun kakang iki priksa pucapaning kutu-kutu walang atogo. Jalaran pun kakang kagungan aji gineng. Oh, menawi kagungan aji gineng preso wicantenipun kewan-kewan sedaya iya. Lemut, yang ngerti, gajah, yang ngerti. Kau menawi ngaten kok kula dipun paringi aji gineng menika sinuwun. Aja kaya ngono. Sepados kula inggih ngertos mangke menawi wonten cecak ngaten kula ngertos wicantenipun. Ora cukup nyuwun priksa pun kakang wae. Nggih mboten mangke menawi nembe jengkar terus pundi. Aji gineng kuwi aji dudu sak baene ngaji.
nanging ora kena keprojol marang sapa wae. Lho, nanging kula menika ra ingkang garwa ta sinuwun? Ya senajan karo-karo pisan ora kena diajeng. Oh, menawi ngaten sampeyan dalem mboten tresna dhateng Setyowati. Kok ora tresna kepiye? Tresna pun kakang iki. Wonten pun dibuktinipun tresna. Wonten pun di sinuwun. Apa kowe ora percaya pun kakang tresna marang sliramu? Kula menika gadah panyuwun wonten ngersa dalem. Kepingin gadah aji gineng kados dene sampeyan dalem. Sampeyan dalem mboten kersa maringi. Yen kaya ngono kuwi sing ora tresna ki kowe Setyowati. Awak yen aku mrojol kaji gineng marang sapa wae. Aku bakal nampa sapu dendaning Jawating kayangan bisa uga lebur kraton Alopati. Dereng kanten anjer menika dereng dumadi. Kok wangko temen kok aja uga, aja menangmu dhewe kowe Setyowati. Sakmenika ngaten kemawon. Kersa mboten maringi aji gineng dhateng Setyowati. Ora. Sampun. Menawi ngaten mboten wonten ginanipun Setyowati setya tuhu wonten ngersa dalem. Karepmu? Kula kepengin pecah obong wonten madyaning alun-alun Malawapati. Jabelen, jabelen diajengen kamu. Aku tresna tenan karo sliramu, aja mati obong ning alun-alun. Sakmenika sampun cetha. Tetela sampeyan dalem mboten tresna dhateng Setyowati. Lan sampun dados anteping manah kula. Kula kedah mati apa mboten alon-alon Malawapati. Mbah, kula sing aku mundut suwane Patih Bagi Madrim. Senika sipun. Madrim, kula sinuwun. Setyowati mutah nyuwun ndak wejang aji gineng. Mongko aku ora marengake jalanan aji gineng ora kepareng keprojol marang sapa wae. Dhewe banjur nyuwun mati obo ning alun-alun. Kowe kok kaya ngono to Setyowati? Aku ngopo Kakang? Mbok yo aja kaya ngono. Ono ngersane sampeyan dalem kang sinuwun kok padha karo nalika isih ning pertapan Untara Segoro. Aku garwaning Nalendra Gung Binathara. Yen aku dhewe panyuwun ora diparingi kaya ngopo mengkolo ing kawulaku kabeh. Wis Kakang. Aku nyuwun tulung sumono pamit ora ngersane Bapak Begawan Manik Sutra. Madrim, cukup tetelo Setyowati mangkut. Aku dawuh marang kowe yo sapa tumangan ing alun-alun, aku go bakal belo pati obong. Sampeyan dereng kibadi pinuju. Wedhus lanang. Apa wedhus wadon? Lho ya aku ki tok gulake janur kuning kae engko tarop kae lho wedhus lanang. Tarop patumangan kae apa? Aku kepengin banget kuwi dudu karepku dhewe ya karepe cabang bayi sing tak nang jeron weteng iki lho sing tak kandhut. Wis, kae iki pasren mongko kagungan dalem ingkang sinuwun. Atre dipateni aku. Ya ora, anggere njaluk sithik warak ya ora apa-apa. Kaya wes ra gelem tenan. Ora nek kuwi sing kok jalo emah aku. Aku ki kepengin tenan, ning nek kowe ora gelem aku bakal melu pati obong kono kae kok. Wes ben, kowe tak tinggal tenan lho, ya wes. Setyowati, kowe ora kena ndak emutah di wong ayu. Sawangan kawuling Malawapati kang padha adus luh mergo kapadutan katresnan aku lan kowe. Monggo. Monggo sesarengan lebet wonten patumangan menika sinuwun. Setyowati, kowe tega tenan karo aku Setyowati. Sampun mengkalih werni-werni. Monggo sesarengan Setyowati wonten ngersaning Bathara. Setyowati! Setyowati! Oh, kowe obong Setyowati.
Lek. Lek. Lek mung aku serimpang mori iki wis. Nang dinti tok nggo wae. Melu bela sungkaw. Lah yen nek ya wis pirang-pirang dina to. Aku iki lek mikir iki nek wis ora tak nggo serimpang iki njur arep tak kapake ya. Ndekmu wis bablas nang ndi? Ya kok iki sing tak takon. Kene ngerti dhewe. Ambak ayumu sing nampani. Entah. Kok ndekmu ora kok kayak kesisan? Lah kok nang duwe dhewe to? Nek ono entan ono apa? Tak ulungne adimu. Ya apa piye? Apa piye kowe? Lah kok Mbak Yu kok ulunge kok nek adimu weruh? Mbak Yu wis nggawa mori njur. Ndek kok ora morenan? Mbak Yu mau genarang kepani serontang-ranting ngene kanggo salin karo Mbak Yu. Aku ya wong kurang ibu. Sok meneh kuwi nek arep lelungan, wong omah iki ditinggali sing cukup. Lho ngono. Lah karo lunga iki suling karo Mbak Yu mau tak weling. Monggo kang lunga kan omah ora tapi seneh kuling. Piye? Nduk, kowe tak tinggal sing hati-hati. Wah, kuwi biasa kuwi. Oh, sing iki nganggo tanda-tanda. Iya. Aku cepak ana. Kembang karo banyu kaya pengaron. Ngono ndra aku. Oh. Ngono ta. Karena nek nggo kembung. Sak pengaron nggo kembung. Lah ya sak karepe kok njur piye? Aku nek sat, tanda nek pengarone boros. Ora nek sat iki tetep Mbak Yu sik gragas. Sing ngesat iki ya Mbak Yu to kuwi. Wajane wong Mbak Yu mangan dapat kembang. Nek wong nek aku kuwi sing baku kuwi ya kuwi. Tak komplite kok tak tinggali. Wis. Jarike nyaiku tak gawa, dhewe tak tinggali sarung lho. Kuwi wis pas tondo katresnan ngono. Wong sarung ngampret kok bolak-balik tak omongke bolak-balik sarung. Ayo men kok ana nek kelingan weruh sarungku kira njur kelingan aku. Aku ora mesake ta. Piye? Njuk bojomu kok njuk kaya tok bongkok tak mintokke sarung semono iki. Oh, kowe ora ngerti karepku to, perlune kowe nek tak tinggali sarung kok njur dhewek ora gelem lunga sak paran-paran ngono lho. Ya ra. Kowe ngerti ra? Kok sing sak paran-paran? Lah iya terus njuk dhewek tuwajuh mikir lek ditinggal lunga sing lanang malah iso go pondongak-ndongake men slamet ngono. Oh, bojomu kuwi glandang. Ayo to nyatane adil lelakon iki. Kaya lelakone darane dhewe iki rak ya kok bungah susah kaya brenjul legok brenjul legok ngono ta. Aku kan ngrasake lelakone ndoro ki aku dhewe melu ternya. Nah, piye? Lho lha kok priye mung garwagi tresna-tresnane? Jur siji lan sijine ora jumbuh. Pemundute sing putih ora dilaksanani anyo kaya ngono kae lelakone. Ya kuwi kepiye wong wedok kok janji gedhe antepe trima dadi sate. Ning ndoro ya kaya ngono-ngono ya ta. Iya. Anak kaya kowe karo aku ra ora. Ki sing dinekke mempertahanke mental ki ya ngene iki ya. Omonganmu ora demodo-modo. Ya nek lumrah gek padha tresnane. Ndoro. Anak kowe njuk klidian ya. Lah, awake dhewe wong sugih. Pengotak atik kok. Sugih pengotak atik. Lakon kaya ngono kuwi. Kan kok
monggo kula aturi lenggah. Kula ingin sebo dateng ngerso dalem kalian adik kula. Oh, kula Ndara. Oh. Kowe, kowe paman. Kula Setyowati tego tenan ninggal. Iye, mboten dados menapa tiyang ingkang wonten namung kula kaliyan adhi kula. Nek mestine aku go melu bela obong one ngalun-alun. Kados kirang prayogi. Nanging mbok menawa kowe padha ngerti. Sadurunge Setyowati nyemplung ning patumangan, ana wedhus loro lanang karo wadon. Oh. Wedhus lanang nyenges marang aku nggonku ngugung marang Setyowati. Sebenarnya rumah dipun tenges lah. Oh, kaya diwelehake. Nggih. Ing atase satu wae bisa duweni penemu kaya ngono. Nanging opo sebabe aku? Ya. Nanging dadek ning urbanan. Nggih. Aku mentas wae krawuhan jawata saka ing kayangan ning patumangan. Wi, mergo Setyowati obong onong ngalun-alun onong jeneng patumangan. Aku kesiku dening jawata. Ya jalaran gigi mungso patine Setyowati. Ya jalaran aku projol wadine ngajikin. Inggih, kadhe mangkono. Aku ora diparengake lenggah ning malopat. Kudu linggar saka praja sakjroning 8 taun. 8 taun. Lajeng kek kados pundi, Ndara? Para sentana dalasan para abdi dalem sedaya mangke menawi sampeyan dalem jengkar saking salebetipun kedhaton. Rening lelakon iku ora kena ndak silak. Ya wis kepiye wae men. Mulane aku mundut badhe madrim dawuhna supaya ngadhep ning papan kene. Inggih, sendika, sendika. Madrim, kulo sinuwun. Kadang-kadang ku ora ono kang derek kuwi. Ngadep ono ngersaku. Pangeran Wijenarko, saha Pangeran Handayaningrat sesarengan kalian kulo sowanipun ngerso sampeyan dalem sinuwun. Dimas Handayaningrat, kulo sinuwun. Dimas Wijenarko, kulo sinuwun. Senajan pun kakang ora sida bela obong bebarengan karo Mbak Yumu Setyowati. Nanging pun kakang tetep nompo sesi kuning jawata ing kaya. Terus pun disin Madrim sesi kukang ndak tompo aku kudu linggar saka praja sakjroning 8 taun. Linggar? Linggar sak lebetipun 8 warsa sih kangiku Madrim. Rene ngelakon kuis ora bisa ndak silak imeni. Aku dawuh marangku reksanen praja Malawapati bebarengan karo kadang-kadangku Dimas Wijenarko lan Handayaningrat. Menopo mboten langkung prayogi kangge njagi kasugengan sampeyan dalem. Kulo kepareng ndherek jengkar dalem sinu. Tindakku kudu mung piyambak ora kepareng ngampil pendhete. Sak banjuri dawing jawata aku go kudu ngupadi titising garwaku Dewi Setyowati. Oh, mekaten dawuh pangandikanipun jawata. Wis andung basuki aku mundut pamit. Dimas aku njaluk pamit Dimas. Tidak akan sugeng. Pangeran Wijenarko so Pangeran Handayani. Kulo Retyono Pati. Jengkaripun sampeyan dalem ingkang sinuwun mau Prabu Angling Darmo menika badhe mutawatosi dateng kasugengan sulestarining praja Malawapati. Nggih. Ingkang menika pengiran menawi pengiran sekalian sarujuk
Kados pundi sepatus sembutin ketinggal menawi saking sanjawining projo menawi malopati sak meniko kumplang jalaran sambian dalam sawah cengkar menawi kulo lajeng eto-eto ipun gumantos kalengganipun Sang Prabu lajeng kulo yih jejulu mau Prabu Anglingdar mo nanging ingin kulo suun sampun ngantos sewenten pangertosan pilih kulo badi ngendih kalengganipun ingkang sinuwun menika pun. Sungguh kenapa jenengan mengungkapkan dengan panglawas. Iji, iji, monggo-monggo sak meniko sewang-sewangan andal. Iji, iji, monggo. Tekan ngarep regol kaya ngene ya sing arep tak takoni sapa ya. Kaya ono piyayi sing ngene tak takonane nek semene usane piyayi kae. Kula menika tiyang parden. Nyuwun pangapunten. Badhe nyuwun priksa mriki menika regala kraton menawi kraton pundi? Kraton Malopati. Oh. Kraton Malopati. Kowe wong saka parden. Inggih. Ya wengkon ing Malopati opo? Inggih, Raden. Terus jenengmu sapa, Mas? Kula menika Endang Asmorawati. Endang Asmorawati. Inggih. Maringaten nama kelersan suwan kula wonten mriki menika Raden. Nalari piye kok kuwi kondoyan kelersan? Inggih. Tebih saking papan dunung kula. Kepengin suwan wonten ing kraton Malopati menawi saged badhe pinanggih Sang Prabu Anglingdarma. Anjur wigati napa kuwi kepengin suwan? Inggih menawi wonten keparengipun ngaten kula badhe swita. Ah, kepingin oh, suwita toh. Injih, nyuwun pangapunten lajeng panjenengan menika sinten, Raden? Kowe mesti durung beksa marang aku. Injih, dere. Aku iki yunalindring Malopati, mau Prabu Anglingdarma iki aku. Panjenengan sinuwun Prabu Anglingdarma. Iya, iya. Duh sesembahan kula. Ya, ya wis, wis. Lepat nyuwun pangapunten. Saestu mboten mangertos keparenga ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa dalem. Senajan kowe wong saka desa, saka ing parden nanging tata kramamu ganep. Inggih. Ya wis ngono. Yen kowe kepengin swita, malah inggih. Mesti bakal tak tampa. Ayo kowe barengan dherek aku mancing ana sajroning kraton. Pun keparengaken dhewe. Ayo dherek aku dhisik. Yo yo. Kini Asmorawati ora sah ndira sewedi ya iki papan pesarianku kula menika adri sinuwun kok lajeng dhateng pesarian pedhira nek durung tak dawuhi ya ora samo ora sah perlu mangu-mangu apa sebab kuwi terus tak ambil supaya mlebu ning pesarian Asmorawati kula sinuwun iwit aku priksa marang kowe oneng sak ngareping regol Praja Malopati mau. Atiku ki malah wis gumun. Apa sebabe? Ngatasi kowe iki wong saka desa nanging kok. Kecoba solah bawa meranani pasuryamu pancen. Ayo.
Sinten dalem sewu sinuwun. Piye? Kula menika saestu yen namung kados ngaten menika badhe swita wonten ngarsa dalem. Lajeng menawi pancen dipun tampi dipun dawuhi menapa kula sinuwun. Bakune nggonmu bakal swita kira mesti bakal golek pegawean kanggo mbajetake uripmu ra ngono to? Inggih sinuwun. Apa kuwi wis ora di wong tuwa? Mboten gadah. Semati apa? Mboten gadah sampun. Nah, terus bojomu priye? Apa ora nanggung uripmu? Tesih piyambak sinuwun. Dereng duwe bojo to? Inggih dereng. Ngono wae Asmarwati yo. Kados pundi to? Kuwi tak tampa nggon mesita ning Praja Malupati. Lan ora bakal ndak dadekke abdi kaya sak lumrahing abdi-abdi liyane. Lajeng kados pundi sinu? Upama kuwi tak bundut dadi garwa selir wae piye? Punten dalem sewu sinu. Piye-piye? Menapa paring dawuhipun ingkang sinuwun menika saestu? Kula saestu tiyang saking Parden menika menapa mboten badhe ngling semaken. Senajan kuwi wong sekon desa nanging kaya ngendi aku mau, aku tejeprono marang kowe. Iya, ya, gelem ya. Menapa saestu? Iya. Ya sing pangandikaku wis tak penggalih luwih dhisik. Iman-iman itu wong ayu kaya kowe njur ning dadi abdi kaya sak lumrahe ngabdi kae. Nah, kados sak kula ngaten remen sanget sing. Namun menapa panjenengan dalem boten badhe ning seming sak mangke niku? Ora, ora. Ngono Asmarwati, ora. Iki wis njenjeng tak ganti supaya manjing ana sak jering pesarian iki aku krasa sayah banget. Sebuah astaku sing tengen iki petekono. Kini-kini lenggah. Lenggah dhuwur wae. Mboten mriki kemawon. Ora ora wis ning dhuwur wae, ora apa wis tak parengake. Lan abdiane ora ana sing priksa kok. Mboten wonten ingkang sowan. Ora ana sing priksa. Ana sing ngoten lho. Lenggah dhuwur. Heeh, astaku sing tengen. Karo coba leliburan supaya aku enggal bisa sahri. Nyuwun pangapunten, mboten saged kok sini. Yo sak bisane, sak bisane. Kene iki. Ingkang dipun peteki rak mriki. Heeh, iki nggon tangan tengen iki.
Ling Darmo. Kundangmu ratu sing sekti, ratu sing waskita. Nanging ora ana nyatane Prabu Angling Darmo. Kuwi ora ngerti sapa sejatine aku. Ya aku tutu sipating wanita kang sejati. Nanging tengane aku Prabu Kalawartati. Ya aku sing arep dalem patimu Prabu. Mula kau itu sabar. Ayo, kau mesti mati saat ini. Eh? Oh, keluar tekan mati. Aku tidak mati. Pengen bicara aku, kulor. So pengen anda ini kerap. Kulor tidak tahu. Babar pisan menawi. Wonten sak lebeting papan pesarian kula mriki wonten durjana iki kuwani mlebet. Lho. Wonten durjana mlebet wonten pesarian mriki Regi Anapati. Inggih. Panjenengan sak menika wonten pundi Regi Anapati? Wah, aneh. Ih, lingsem-lingsem menapa nggih pangeran? Dali. Kula ngaturaken lampahan ingkang mendiki mawon kula lampahi. Oh, inggih. Inggih. Menika wawrak estunipun wonten wanita yang kepingin suwito wonten ing ngarsa kula. Oh. Ih. Kajeng kula badhe kula tampi. Tekanipun ih badhe kula pundhut dados garwa kula. Nanging saking mawon kula tilem, ngertos-ngertos sampun salir wujud. Dados tiang ingkang dedeg tiadegipun ageng inggil. Unus pusaka badhe mejahi dhateng kula. Kula ngaten pangeran. Kula kinten dereng dangu pelajari pun tiang menika. Kados pun dimenapa sak njawining papan mriki wonten tondo-tondo pilih tiang menika melajari pun pedal pun di pun. Ayam kula jagi sampun tapis neng betul wonten tondo-tondo Regi Anapati. Jih nanging lajeng perkawis kula wau sampun ngantos dipun ngendika akan dateng sinten-sinten lho. Oh nggih nggih. Nggih. Namung kula piyambak. Kepengin nyuwun preso. Lajeng sinten ingkang manjing dados Duratmaka menika wau Regi Anapati. Menawi wau ngakenipun Asmorwati wujud tiang estri wau. Inggih. Nanging lajeng wonten tiang jaler ingkang badhe mejahi kalian kula ngluk dereng ngantos pinanggih kalian tiangipun niku. Kusuruh kula dupak lajeng belajar kisah. Oh, ngantos sak menika dereng ngertos namanipun. Inggih. Oh, inggih. Ah, ngaten kemawon pangeran. Inggih. Rening menika kula kinten satru sekti tumrap negari Malopati. Nanti inggih. Ingkang menika sepatus mboten kecalan lacak. Inggih. Pangeran kula aturi nungkul langkung rumiyin. Yo, kabeh wis sumadiyo. Oi, sikep siaganing gegaman nyendikani dawuh timbalan dalem Prabu Kalawartati. Heh, mbok menawa ana pertek, dudu perteke wis sumadiyo kabeh. Mateni Prabu Angling Darmo. Heh, dereng saged. Nanging aku wis bisa mlebu ning sajroning kedaton
ning patunggone Prabu Angling Darmo. Sampun sapet jagung mboten saged mejahi Prabu Angling Darmo. Iya durung bisa mateni. Kados mundi atur kula yekti sekti Prabu Angling Darmo sinuwun. Pancen sekti. Lagi arep tak tegek, nek wis tak tegek ya tak gigit nganggo siungku. Wah aku didupa aku. Langsung kados mundi. Ati konangan aku. Konangan aku. Aing sampun was kuwatos sing penggalih. Tak kira aku ditututi para prajurit. Himawa pati aku. Prajurit sampun sumadiyo sinuwun. Wis. Sampun. Nek wis engko yang bodho nututi Prabangling Darmo lan prajurite. Tandingi. Angling Darma kemai. Ora perlu ngekok single Prabangling Darma aku sing saguh ngendhalak karo. Sopo sing mirani Prabangling Darma atur lagi dosane kemah. Urai dalem Prabangling Darma ae tangi ngono ae. Kokot bae perlu ae. Ayo kowe gelem semingkir apa? Wah, cokot pedhot. Rani kowe. Kowe mati kowe. Kowe sapa kowe? Kalau madendo, kalau madendo. Yo, prajurit kok ngendi kowe wani barang amuk ning praja Malopa? Wes. Iki prajurit sing dalake Sang Prabu Kulawardhati. Ayo, ndi Sang Prabu Angling Darmo? Aku Prabu Angling Darmo Nalindring Malopa. Weh, alo paturepu. Kok aku dak pecah sirammu, kowe. Kowe iki lundungi gepeng. Sopo kowe? Yo aku iki ya. Aku Kulawardhati. Prabu Kulawardhati. Yo. Apa sebab iki gendak Sikorowani mlebu nang sajroning papan pesarian? Iki pancen wis suwe pengajamku arep ngalah bandingmu Prabu Lingdar. Awe ben yen mateni wong atuku. Yo rumo Prabu Merpati. Aku ora trimo males. Ateni Prabu Angling Darmo. Oh yen ngono, kowe kuwi tedhak turune Prabu Meru Supatmo. Iya, aku putrane. Apa kowe kang salin wujud dadi Asmarawati kan? Ah, bener ora kene. Yo aku iman. Sing malih ati putri sing dicintai Marto. Kula werdan. Opo? Yen ngono ning sakjroning Praja Malopati kowe pamer kasekten. Wong asake kabisanmu. Apa kanggep wong ing Malopati ora bisa mbari kadigdayan? Ah, aku sing arep nandingi kadigdayanmu. Oh, kelapan mati dening tanganku kowe. Oh, kelapan tak kokon beton kowe. Oh, kang preno hati-hati. Mati. Ojo anggap yen aku mundur sawetara iki kalah perang tanding marangku. Ing sengaja golek papan kang jembar. Eh, papan sing jembar? Iya, Kro. Ayo tak lagi nyanyi ndi. Yo. Ngono, kalau Werdati. Yen kuwi wowo nampani jimatku iki. Oh, sembah iki kan. Eh, ayo opo jimatku, ha? Oh, apa itu? Oh, pasti itu.
pancen sih padha wani ayo kroyan aku Rati Malopati. Ayo. Prabu kula dadi seto saiki dadi pelaporan ono ing kraton Jeng Widati. Apa Kang Mbok? Aku ki janjane ra ngarep-arep karo Kakang Prabu iku dadine ra meng kaya ngalamun to. Nun sewu ya Kang Mbok. Eh, karang wong kok senenge ngalamun ora jamak. Wong aku sing tuwa wele mikir ora kaya kowe kok. Widane sih. Ah, ora nguyang-nguy lho. Kula Kang Mbok. Apa kemayune wae. Aku ki kadangmu tuwa, ora sarang lenggak-lenggok kaya ngono kuwi. Darine nek canom ki kudu ngajeni karo wong tuwa aku basa kok tok seneni to. Iki lho. Angger nggon kaya ngene iki ambek aku wong wadon weruh kowe iki gregetke tenan lho. Heeh to. Heeh. Apa to sebabe? Ayo kemayumu kaya ngono kuwi. Aku ki malah nyok dialem karo Kakang Prabu Kalawerdati lemune aku ayu dhewe Kang Mbok. Ya rumangsamu kaya ngono ayu dhewe. Aku njur kangen karo kamu Kakang Prabu. Sing ya ayu dhewe tenan lho Kang Mbok kuwi coba sawangen. Nek mbaku ora oleh sajak kemayu kuwi ra ya tegese wis ayu to. Ben, tak siji dijewe kok iki. Piye to Kang Mbok? Apa? Wis suwi ya Kakang Prabu ra kundur ya. Kok ora tak susul? Susul nang endi to Kang Mbok? Upama aku nusul diparengke po Kang Mbok Widodo? Wong sing nusul aku kok. Aku karo kowe. Nang endi to kembake? Wong ora ngerti karep nusul njur piye? Hah? Wong kuwi yen matur ki sing cedek.
tok ngono. Ora kok miwatan iso wong ora ngerti nggone kok nusul. Kok Prabu Rik sing dipamiti men Kang Mbok Widodo. Ora sembrono lho. Kok sing dipamiti men Kang Mbok Widodo? Wong maune iki sing adep ki awake dhewe wong telu. Mestine kowe iki nek ora ngantuk rak ya krungu to, ha? Aku ora ngerti kok Kang Mbok. Tenin. Ora caturan karo kowe iki malah ora gendah ngono. Loh, kok ora genah piye to Kang Mbok? Lah kowe ngadep kaya ngono kok isa-isane ora dipaniti lho. Lah muni meh sedelet ngono kok. Nek mampir-mampir ya Kang Mbok. Mampir ning ndi? Lah muni arep tindak rak kae rak malik wanita to. Lah iya, malik wanita le muni meh sedilit. Dir saikine kok nganti suwi ya Kang Mbok? Tak kandhani to. Ya Mbak, aku ki wong wadon ya. Weruh Kang Mbok kala werdi, weruh sapa? Ayo Kang Mbok kala werdati ya dadine ya. Du wong asma ya ngono to. Ha ning awake dhewe ngertine lek Kang Mas Prabu kala werdati. Ya nang kae muni ngumumke iki yen aku saiki arep salin asma asmara wati. Lah kuwi ki rak kanggo wong sing ora ngerti. Nah, awake dhewe rak ya ngerti. Piyayu kok iso wayu kaya ngono kae ya. Sak brebet dilen kaya Kang Mbok Widati lho kae. Ayu ya ora to. Wong ngono kuwi. Piye to awake dhewe iki dudu apa-apane? Lah ya kuwi lho Kang Mbok Widodo sing tak rasakake. Koko Prabu kalau Werdati ki rak bisa malih ayu kaya ngono. Jur saiki ning kraton Malawapati, kunjung nek malah didani wong piye ora. Iya rasa semelang piyai kakung kok mung gumunku ki ngene piye kok nganti wis sawetara suwene durung ana pawartane iki piye ngono lah ya kuwi ya engko ora nganti mlebu ning kraton. Ketiasan Kambok apa dilajikan bola Bali yang ada jeneng buta ya saya menungguin. Ayo sing apik. Ono apa kowe paten brengok kaya ngono kuwi? Lepat nyun pangapunten Kesumute Widodo. Iya. Kula nderekaken tindakipun kadang paduka Prabu Kulawerdati. Iya, aku wis ngerti. Semanten mali wujudan dados wanita endang Asmurwati. Nah, kowe rak dikeparengake tut muri. Aja cedak-cedak lho. Heh, ranging ketiwasan Kusumo Dewi. Ana apa wis tamatar to? Sajan mali wanita kadenangan dening Prabu Anglingdarma. Heh. Bisa ya konangan. Piye? Terus piye? Malah ndadosaken peperangan ageng. Sak menika ingkang raka Prabu Kulawerdati sed Awake dhewe surantuwe wong tuwa. Suluhe wong tuwa kaka Prabu Kulawerdati wae saiki wis sedo Kang Mbok Widodo. Kang Mbok kok malah kendel wae to Kang Mbok. Aturan ora iso caturan aku. Aku arep lopati wae kok Kang Mbok. Wis ta diajeng kaya aja gawe kisruwing penggalihku. Aku tinilar Kang Mas Prabu Kulawerdati penggalihku serontang-ranting kaya ngene. Kowe aja nambah-nambahi susah ya diajeng. Tak pundhut sing tatak penggalihmu. Bab iki kudu diadepi. Ning ngono Kang Mbok Widodo. Kepiye diajeng? Bab setane Koko Prabu Kulawerdati aku ra trimo banget. Jalaran aku kepingin malesake Kanjeng Rama wae durung bisa kelakon saiki wis kadang kutu wis tumekaning pati. Aku ra trimo Kang Mbok. Kala Mambang. Dawuh pangandiku. Kowe iki wong apa? Kersanipun terus bundi ke semua Dewi. Kok kowe ora iso njaga kasugengane Kang Mas Prabu Kulawerdati? Eh, tampuh perang rame sanget. Prabu Anglingdarma ngamuk punggung. Sedaya prajurit ingkang caket dipun pejahi. Kalebet kadang paduka piyambak. Mangke menawi kula mboten saged ngelametaken awak kula sinten ingkang ngunjuk ngerti. Yen ngono, cetane kabeh prajurit ing wayah semua ora ana sing wani ngadepi
Sang Prabu Anglingdarma. Heh, mboten wonten, sekti sanget, sekti sanget. Diajeng Widati lan Widaningsih. Piye, Kanggo? Iki dadi tanggung jawab awake dhewe. Males sukem. Prabu Anglingdarma, ora trimo sedane Kamas Prabu Kalawardhati. Karepku ya kaya karepmu kuwi. Saiki ngono. Aja kendhating kaprayitnan. Toto. Ngadepi Sang Prabu Anglingdarma. Iya. Tanggung jawabmu, singkat baku. Aku mau kepingin preso, kabeh wis yoga. Orang-orang kang ngujiwani. Ya, aku nyuwun waktu sebetul orang. Aku harap ngerampung lagi para prajurit anggone gladi peperangan. Ya, kalau mambang. Hei, tau. Sawat dia balamu tak pundut. Aja pegat kaprayetan. Ayo, udah, tata. Hei, kemarin. Hei, kondok ini cekta tapi orang-orang rapati mireng naknya ini penggalih kuki gemberbek tak ya sing sabar lah nek ono wong tenan lah kon cekta pilih kaya galo coba sawangan kaya ida nih sih apa kang bok ayo dibuktek kaya siapa kaya libat nih ngara kaya tak buktek nih kang bok ayo nenek ayo naik foto baik ayo suwane kesane kang bok meniko bingung kalau kesasar melebet kados wonten taman sak telah ing kraton ingkang agung. Nah aku kena tok goro ini kang mbok ora iso. Takon ora cedak-cedak kaya ngono kuwi. Kok malah njur gandeng barang piye witane sih? Aku guyu wae kang mbok. Guyu mriki ora kena guyu ki sapa takone dhisik sing cetha ngono. Ayo sapa kowe? Kula meniko Prabu Anglingdarma. Wit kang mbok. Oh. Hong Prabu Anglingdarma ming sakmono ora wedi aku. Aku ya ora wedi. Ora wedi ae dadi ya ora wedi lho. Heeh, ya tak ganti. Wong kula njih mboten medeni kok. Wonten menapa to? Apa pancen Sang Prabu Anglingdarma ki ya dedeg piadeke ya ming sakmono kuwi. Jagat menika ingkang jejuluk Prabu Anglingdarma namung kula. Ngaten inggih. Putri ingkang ayu-ayu sedoyo. Ora usah dialus-aluske. Ayo, kok ndak werna-werna. Heeh, aku ayu kok. Mriki menika negari pundi? Oh, Widaningsih ta menika? Heeh. Widaningsih mriki menika negari pundi? Iki ta. Mulya Kusuma. Mulya Kusuma. Iki anggere ana piyai apik ngono nek matur malah ora karo-karuan. Wis mikir. Widaningsih. Ono kok an. Kambok, kuwi piye to? Kambok. Apa astane iki alus we, lho. Ning kuwi mungsu Widaningsih. Kuwi kira mungsu ta? Mungsuhe sapa? Ya mungsuhku, mungsuhmu barang kuwi. Ayo Sang Prabu Anglingdarma. Aku ngerti kok. Nek tekamu ana kene iki janjane tok jarak. Mergo kowe arep gawe kisruh ana ing kraton Mlaya Kusuma. Nah, tiwas kebenaran kanggone aku. Pancen wis tak anti-anti besok kapan aku bisa ketemu sing jenenge Anglingdarma. Ya senajan kowe sekti mandraguna aku ora urat. Aku kang bakal males hukum sedane kadang kutuos. Kamas Prabu Kalawardhati. Kula badhe dipun menapaaken. Ah, pateni pites we. Badhe dipun pejahi. Ha inggih monggo. Ngerti pateni kok malah le meneng bae malah di doake iki piye to? Lha menawi kula menika panjenengan dipun penggalih lepat. Inggih monggo. Ning wong kula menika dereng nate kepanggih kalan ingkang nama Prabu Kalawardhati. Saiki ngono wae. Diajeng Widati piye Kang, Mbok? Tak pundhut. Paten ana iki. Wes aku sing mateni. Jo. Kene. Lho monggo. Apa kuwi Sang Prabu Anglingdarma kae ora perlu basa wong mungsuh kok. Mboten menapa-menapa. Kula ya tak ra basa ben kepenak lir mbukan. Nek mateni iki aku gaman tangane. Ya engko sik to Kang Bok kok ya. Lah kaya ngono jar kowe iki arep gondros pira dia cewidati. Dilus dhisik engko nek jar mlayu piye ora? Wong kaya ngono kok nganggo dilus. Engko nek melayu tak cegate kene. Tok, kae. Dijane sing nek ngono.
Widoto Widati lan Idaningsih. Apa? Yen pancen kowe arep mateni karo aku patenono. Nyo patenono wong ayu. Mati aku yen kaya ngene iki. Lah ya mesti mati to kaya ngene kok ora ki kepiye. Apa? Aku wis mampang-mampang ki arep nesu. Nek kowe iki wong lumrah. Kini aku wis mantang kaya ngene iki aku mungsuhmu kowe iki nesu. Lah aku ki dadi wong ora tau nesu jare. Yen pancen arep kok pateni mbok. Lah iya. Mbok kaya aku ora kewirangan. Ning yo pancen apik yo. Ora bagus kuwi ora tau nesu ki apik. Tenan. Yo kaya ngono kuwi. Bener, Ding. Nek ora nesu njur arep do kepiye? Iki piye ta yo niate? Wong telu kok kowe kok njur malah ngono ki do piye ta? Stambok itu to. Eman-eman to. Bagus ngono kok. Muso eman-eman. Mungso ning ra. Ayo kana sini ki tak pakanane dhewe. Aku ora entuk melu mateni. Ora. Aku dhewe sing mateni. Ayo jeneng sih. Apa kan? Tak patenane dhewe. Aku semingkir. Ya. Yo kan. Ya gamane ya, gamanku sisan yo mateni. Kene to, jeneng sih kowe iki dilulu kok yo ora ngerti lho. Aku lulu kok ora kon. Jeneng itu. Jan-jan iki penggalihku ki bingung lho nek ngene iki malah. Bingung piye to, Kang? Lah wong ati patene kok malah dilungke ki piye aku, ha? Aku yo mesah yo. Ah, ya. Kayak ora tepatane bae, Pak. Aku mireng lho. Piye, nek pancen padha arep mateni ya patenono. Ning nek ora, mbok ayo padha api-api anaten lah. Heeh, Kang, mbok api-api anaten wae rasa dipateni. Ya wis. Ngono Sang Prabu Angling Darma. Piye? Tak tataning penggalihku dhisik to. Iya, iya, ah. Jan-jane aku preso kowe kemlebat ana ing regol mau ki penggalihku wis ana rasa kepranan. Tenan po. Ning reh ning aku kuwi saiki kang kuwasa ana ing kraton Laya Kesuma kene. Penggalih kang tuwuh kaya ngono kuwi tak per. Nek aku wis iso caket karo panjenengan. Piye? Tetilo sing asmane Sang Prabu Angling Darma kuwi luhuring budi. Karepmu? Waduh, ya wis. Waleh-waleh apa? Saupama lho ya. Tembung saupama kuwi iso bali tegese ora ya ora dadi ngopo. Iya ya. Upamane aku iki arep titip jiwa ragaku ana ngersamu ngono piye? Ambo iya. Ning yo ora meng kowe lho Kang Mbok Widodo. Mengko dhisik ta. Lek mangsuli kok lek kepenak banget. Lah mbok iya lho. Ha kepiye to? Ngono wae. Ah, piyayi kok greget ki ta ya. Aku ki janjane rak mentas kepedhotan garwaku Dewi Setyawati. Oh, kepedhotan katresnan. Mulo saiki ngono wae. Piye? Lah ning kowe sak kadang saja ing semu padha kaya ngono. Katimbang padha meri saiki tak pundhut garwa kabeh wae. Telu pisan. Piye Widati? Ha? Seneng banget aku nek kersa aku panjenengan terus Widaning sih ya kersa. Ya, Widodo Widati Widaning sih. Iya, Pi. Wong ku tindake wis ayah banget. Aku kepengin ngasu. Nggih, monggo kula dherek. Ayo ayo dajeng ayo. Monggo kula dherekaken. Dherek. Wis ta iki dajeng? Wis. Kok gelis ya nek sare ya? Ora, iki kok apa iki ora durung dahar to? Ayo, aku suwe banget saiki kok Kang. Saiki ya, ning ndi ya? Ayo ning golek iki wae. Ayo, ayo. Jagat wasisaning Bathara. Apa tenan kandhane wong-wong kang padha ketemu aku ning alas cedhak ing Prajamulya Kesuma? Yen putri-putri kae gaweane golek mangsan ing wayah bengi, yo. Tak odole aku tak manjilmu dadi gagak. Nanti ini kita tambah. Ini anyar, mana gak jajan? Ini rurane ini kaya lho, Kak. Ayo, bisa anyar. Yuk, tak ketinggalan sih. Dibringkas sih. Ayo. Bagi. Wah, jangan sembrono tenan ini kok ada gagak. Tak usahannya usah sih, Kipe. Ayo, sekarang. Lungan, mana? Biar tak kita malah ngap. Ya, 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 ya. Biar tak mana yang ambil, gila. Ya. Sembrono atau kok gagak, Pak. Wes marah ta? Kita kondor. Wes lah sembrono ki aku ki arep tas
kasihan kok dadi wadah kok dadi ana kaya ngene ana. Usus iki piye ta ya iki? Ora sembrono lho. Sapa iki ya? Hah? Tambo iki piye to? Maragar. Kowe ora ketok iki ora? Aku ya ora. Nek gonta ya itu ana atine kok tambo. Iki mesti pokalesi. Angling darmu. Ayo, parani ning ndi? Dilara bae. Ayo jane sih. Ayo tenan. Ayo, mari. Ayo. Aku banyak pondok rumah. Nyeri-nyeri ke tenang kue dupeh-peh piyai kakung. Ayo pondoknya rontang. Ya, kakak. Ayo, jodohnya gini.